Meniko menawi estu-estu panjenengan meniko ndumbani dhateng rayi ing Ndorowati lan junjung derajatipun ing rayi panjenengan kedah medal Jawi tumunten manggi Begawan Durna nyuwun ngapura kanen Begawan Durna. Piye? Nyuwun ngapura kanen Begawan Durna. Ora sudi. Nah yang buatan purun menawi peperangan kula aturi nandangi piyambak. Iya, tak tandangi piyambak. Nandangi dhewe kok neng kene isih tenguk-tenguk. Ayo, metu coba. Ayo, Pak. Iya, iya. Sidem droning pasewakan wadyogong tanpa sabuk kaprapan dening sang Nalendratama mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing dumadine pasewakan Gunegari Ndorowati nalika semanten pirembagan Nata Agung ing Mandura miwah Nata ing Ndorowati bebasan sanggaring para punggawa nayaka datan wonten ingkang wonten anyela pangandhanipun para priyagung kekalih marandhine sak mangke kendel sawetawis nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujarwa gantin wardu jarwa keco nginangu durung ngabang itu durung manding dasaring pertolo kasaru geger jopo piak ngarso tangan pengguri kok sebal bonamu apa tuh kan dati tarunani orang rumah cantur kurangnya gajah mendocok wantilan kejawi namung suwani pun rawi pun pandito yang suko lima utusan sangi negari ngestino ingin mantun mancat ponconi timinggah datu loh yo akar yo cingak kang sam yo mulat pangrum baik boro kablo ikonco pihak pihak noda yo minggir jalo talan jalo talan jalo talan
dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika mboten pangling kados sawanipun bapa menem rawuhipun bapa menem Bandurna wonten negari Ndorowati Koko Prabu. Lho la iya. Nganti kaget penggalipun Kakang, lah kok bapa Durna rawuh ning Praja Ndorowati. Kresna, kula wonten paring ngadhawuh timbalana, apa wigatine? Paman Durna rawuh ning Praja Ndorowati yen pancen duwe sedya ingkang apik lan becik. Yai Prabu kudu nglungguhi bapa Leksana, nanging to mung bakal bebutek banyu bening kana negara Ndorowati. Nadyan saben dina aku campur karo paman Penemban Durna. Nek yen pancen mung bakal gawe kisruh sarta gawe rusak kana negara Ndorowati. Ora usah melu-melu. Aku sing bakal mundurke paman Penemban Durna. Koko Prabu lenggalang ngumrayogi. Yo, Yai Prabu. Bapa Penemban. Sarawu paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ndorowati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandham padha paduka bapa Penemban Durna ing Sukalima. Bapa Penemban. Astaga, suara sila berdoba, suara gimbal, semua rantai, hamelah. Lo nunggu ini, kan? Tan sampi namanya kami datang dari sambi kalau suani pun ingin bopeng sekolah mau manggil widodo suan kula. Nih sekolah. Soho. Mereka bisa pun padu kok ngerti keaken akar ya bombong rausing manahipun ingin bopeng sekolah mau. Kepala ingin bopeng ngaturakan salam taklimipun ingin bopeng kunjung ngerso padu anak Prabu Ndorowati, kan? Bapa Penemban, kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Bapa Penemban Durna, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Bapa Penemban Durna winantu ing garaharjan rawuhipun. Lho, menika anak Prabu Baladewa. Inggih. Kok lenggah wonten negari Ndorowati? Lho, Ndorowati menika nggene adhi kula. Mula kula tekan riki niku ya ora apa-apa. Lho, nggih kula ya ming takon kok, Nger. Sampun ngantos lajeng duka kados mekaten menika. Kula menika mboten duka. Ning pancen watak wantune Baladewa iki kaya ngene iki. Oh inggih. Menapa jenengan pangling? Mboten. Darjo rawuhipun. Pangestunipun Anak Prabu Baladewa wilujeng, Ger, wilujeng. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih, inggih. Kalian sinten? Namung piyambakan. Piyambakan menapa Beto Kurawa? Anu Beto Kurawa. Menapa piyambakan? Anu piyambakan. Pendito molak malik jaluk di jotosi kosek setiaki kosek wong ming molak malik iku artok jotosi lho setiaki sabar ih ngistahkan dawu Penemban lo ngaturakan karharjan rawipun Pate Udawa ya Pate Udawa selamat tekaku ya Udawa pengestuku tambah nono Udawa lo pun di ngejiman paripin daya neng kasantusan Penemban Durna wilujeng sama ini hingeng abdi pun Setyaki. Setyaki mbakake aku. Ih, kasihan mekaten. Ces. Kaya siniram tirta wayu semitu. Wah, Setyaki ya kaya ngono kuwi ta Setyaki. Wis saiki dipupus tekan semene wae. Lah mung duwe rasa ora seneng karo aku, pendak-pendak kowe mesti miloro karo aku wis cukup semene. Saiki kowe karo aku kudu ngraketake pas duluran, rukun. Ana tetembungan, cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Inggih. Milo dinten mangke nyuwun pangapunten. Kula badhe mupus sedayanipun. Syukur. Awak dhewe kudu syukuran sedaya. Iya. Dipun sekecaken lenggahipun bapa Penemban Durna. Wis ora kurang penak praptaka ning negara Ndorowati. Bapa Penemban, wonten dawuh, Ger. Sumengko pengawak bojran damarsasi rawipun bapa Penemban. Sajakipun mengko wigatos menawi dipun keparengaken ingkang putra ing Ndorowati cumadung dawuh pengendikanipun bapa Penemban Durna ing Sukalima. Ah, menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan kula menika tuwi dhateng kraharjanipun para anak putu kula ingkang sami mapan wonten negari Ndorowati. Jernyatanipun kula menika sampun dipun tuwaaken. Kula menika sampun dipun sebut bapa. Mila kula menika nggadahi anak putu ingkang mapan wonten negari Ndorowati kados pundi kawontenanipun lan bombong rausipun ingkang bapa ing Sukalima dene ngawuningane kawontenanipun paduka anak Prabu sakula wangsa tansah manggya widodo nir ing sambikala syukur Ger syukur tansah nampiya barokah saka resane Gusti ing Maha Nasa matur sembah nuwun bapa Penemban Durna. Oh inggih dene dungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika di dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana dipunutus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih, Ger. Wonten menapa lan wonten kedadosan menapa ing Pandhawa wonten garing Ngastina?
Dene Yai Prabu Duryudana ngutus kalian Bapa Penembahan Duna sowan dhateng negari Durawati. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan ingkang raying negari Ngastina mikira anak Prabu Duryudana menika paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis. Sampun boten gadahi kegiatan. Malah sajaipun ngelokro anggenipun lenggah dampar negari Ngastina krana kecalan memanik ing penggalipun anak Prabu Ngastina. Lho. Memanik penggalipun Yai Prabu Duryudana menika menapa garwa Ngastina oncat sanes sanes. Lajeng menapa ing dados sababipun? Krana sampun wonten nuwun sewu Tigang Candra etang kelenggane dinten sak mangke menika putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika nilar praja ing Ngastina. Nilar praja ing Ngastina mongko mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumindhi banon kang tinumpuk. Malah mbok Lesmana anggenipun kisah menika mboten pamit kalian sinten-sinten. Kula nuwun sewu, anak Prabu Ngastina menika sampun budidaya ngetapaken para wadya bolos supados angu padi wonten pundi durungipun wutu kula pun Lesmana Mandrakumara parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantu karya. Mana anak Prabu Ngastina menika ugi ngrawuhaken para Brahmana Wirasesewa Sugata, para pendhita, para resi supados angu lari wonten pundi durungipun Lesmana parandene gagar wigar tenantu karya. Bawa Duno wonten dawuh. Nuwun sewu. Yai Prabu Ngastina kok dadak ngrawuhaken para pendhita, para resi, para Brahmana. Kula nuwun sewu. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Kula nyuwun pirsa. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Wonten. Sinten? Kula. Nanging sabab menapa panjenengan boten kersa ngupaya wonten pundi durungipun anak kula Lesmana Mandrakumara? Jare pendhita kondang monyor-monyor. Jare pendhita wasis waskiteng Ngesti, jare pendhita ngerti sadurunge winarah, jare pendhita ngerti lakon sing bakal kelakon. Lah ing atase menggolek Lesmana iku dadak ngrawake para pendhita Brahmana resi saka jaban rangka. Apa pendhita Sukalima kuwi ora ana gunane? Tase wonten kok, Nggih. Lah kok ora goleki? Oh, kula menika menawi mboten dipun dawuhi, mboten tumandang karya. Awit kula menika rumaosi bilih kula menika gesang ngeyop dhateng pepadanipun anak Prabu Ngastina. Mila menawi kula menika mboten dipun dawuhi dening anak Prabu Ngastina, kula tartemtu mboten badhe wantun ngrumuyeni purba wasesanipun Alindra Ngastina. Lah, nalika semanten sasanipun dipun ngrawuhaken para Brahmana kathah sanget menika iwadene mboten saged manggihaken wonten pundi dening Lesmana Mandrakumara. Tumunten anak Prabu Duryudana nimbali dhateng kula. Bawa dulu dipun timbali. Nggih. Lajeng dawuh kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Bapa Penembahan Duna kula nyuwun. Bapa Duna ingkang rumagang karya angupadi wonten pundi anak kula Lesmana? Pripun carane supados Bapa Duna saged manggihaken anak kula Lesmana Mandrakumara? Tumunten kula kesah saking negari Ngastina. Jumujuk wonten negari Durawati. Nuwun sewu. Miturut keterangan Bapa Duna ing kados mekaten menika, tegesipun Bapa Duna menika mboten diutus Yai Prabu Ngastina. Merga menika iga pertekele Bapa Duna piyambak. Lah inggih niku. Lah kok ngendika diutus sami kemawon kok, Nggih. Mung kinarya pawadan sampun ngantos dipun damel ruwet perkawis menika ing wigati kula menika suwanten negari Durawati. Suwanipun Bapa Duna menika wigatosipun. Mun sewu ngantem menika lho. Anak Prabu Kresna menika kondang kawenang-wenang titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu menika mboten kok uwis leyanu menika mboten namung. Wisnu menika jawata saking Suralaya ingkang manjalma wonten angganipun anak Prabu Kresna. Mangka titah wonten ing sak jagat Rat Pramudita. Menika mboten wonten ingkang wonten mawi jejuluk Sri Bathara. Menika mboten wonten. Namung kalih kalih menika setunggal sampun mboten wonten. Sampun murut wonten ing kasedan jati inggih menika Sang Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Sang Marteng jagat ing saged ngratoni Triloka. Menika Sang Prabu Rama Wijaya. Angka kalih sasedanipun Prabu Rama Wijaya ing lenggah minangka dadi Sri Bathara. Menika namung Prabu Kresna. Ateges Prabu Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangga Wisnu menika lantip ing panggraita. Lis Wisnu menika lantip ing panggraita wasis ing paningal lan sak piturutipun. Mila sowan kula wonten negari Durawati menika nyuwun pepadhang dhateng paduka anak Prabu Durawati wonten sukalilan ing penggalih panjenengan paring ngopi tedah wonten pundi dunungipun putu kula Lesmana Mandrakumara ingkang wigati samangke supados badhe kula kanthi kondur wonten ing negari Ngastina. Oh, Nger. Kula nyuwun pepadhang nggih, Nger. Kula nyuwun supados manah kula menika supados enggal
cetha tuwin manah kula menika enggal Padang Kresna Paduka paring pirdah wonten pitutungipun Lesmana Mandra kumara menika, Nger. Bapa Durna, wonten dawuh? Nuwun sewu. Estunipun menawi kula menika mboten nandang ribet mesti kemawon kula tartemtu sabiyantu dhateng Bapa Penemban Durna. Nanging gandeng kula menika ginandang ribet. Lho. Wonten menapa, Nger? Kula menika ginandang susah karena kecalan atmaja kula. Lho. Putra ingkang pundi? Mergi garwa panjenengan menika tiga. Rukmini, Setyabhuma, Jembatan Merah, Jembawati. Jembawati. Kula aturi maring dawuh. Inggih menika atmaja kula pun Samba Wisnubrata. Lho. Wayah kula Samba Wisnubrata. Keneng gene, kan? Pendhita kok bahasane keneng gene. Kula nuwun sewu, sampun nilar kasatriyan. Dangunipun tigang candra. Lho, kok sami? Inggih. Malah sak mangke kula sampun budidaya ngupaya ugi mboten saged pinanggih. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika nggadahi pusaka ingkang disebut Kaca Paesan. Wonten kekuatane Kaca Paesan menika saged mangertos dhateng lelampahan ingkang badhe kelampah. Tuwin lelampahan ingkang sampun kelampah ingkang panjenengan mboten pirsa. Kaca Paesan menika saged nedahaken. Mbok inggih paduka menika nuwi dhateng kekiyatanipun Kaca Paesan. Mangke syukur bakke saged nedahaken wonten pundi durungipun putu kula Samba Wisnubrata kaliyan putu kula Lesmana Mandra Kumara. Bapa Penemban, Kaca Paesan menika kula nuwun sewu namung wujuding pusaka mboten saged ngrumuyini dhateng purbaning Wang Mahanasa. Menawi dewa tuwin Gusti dereng parengaken kula pinanggih kaliyan anak kula, Kaca Paesan menika peteng dedet limengan. Lho, kaca kok nganti peteng dedet limengan. Oglangan apa nggih ya? Mboten perkara menika nanging tegesipun dereng saged pinanggih wonten pun didunungipun lan dereng wancinipun kula saged pinanggih kan anak kula pun Samba. Mila sak mangke ngaten kemawon. Gandeng kula mboten saged ngaturaken wonten pun dilenggahipun putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara, Bapa Durna kula aturi kula nuwun sewu. Pados priyantun sanes, pados nalindra sanesipun ingkang saged nedahaken wonten pun didunungipun Lesmana Mandra Kumara. Oh, mboten saged, mboten saged. Mergi kula menika namung percaya kaliyan paduka anak Prabu Ndarawati. Menawi nalindra nalindra sanesipun menika kula mboten patoso pitados nadyan kondang kawenang-wenang nadyan kondang kajana priya bilih nalindra menika kala wau digdaya nanging kula nuwun sewu manah kula menika namung pitados kalian panjenengan mila kula nuwun sewu nggih kula nyuwun tulung kemawon kula nyuwun tulung kemawon panjenengan kula aturi mriksani Kaca Paesan mangke lajeng Lesmana kula aturi mendhakan wonten pundi kula ingkang badhe muruki dhateng wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Nun sewu Bapa Penemban, nadyan wungsal wangsul kula taliti wujuding Kaca Paesan nanging mboten saged nedahaken. Eh, mbok sepisan malih to, Nggih. Sepisan malih dipun prisani. Kula nuwun sewu lho. Menawa panjenengan menika badhe koncatan Wisnu panjenengan. Menawa panjenengan menika badhe koncatan kawaskitan panjenengan. Donya menika sampun kebrebeken dhateng umandhangipun Narendra ing Darawati, dhateng kondhangipun Natakresna. Ing pranyata titis Wisnu. Nah, nyatanipun kula nuwun sewu. Dinten menika kula nyuwun pambiyantipun anak Prabu Ndarawati kok panjenengan mboten saged mbiyantu dhateng ke Bapa ing Sukalima. Lha nuwun sewu lho, Nger. Menapa panjenengan mboten rumaos kecalan menawi sak mangke para kawula, para punggawa nayaka ing semanten kathahipun sami andher wonten negari Ndarawati menika sami mestani panjenengan menika namung nuwun sewu apos-apos kemawon anggenipun sampun nggadahi inggih menika anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu. Menapa panjenengan mboten kuwatir nek kawula Ndarawati sing sami nderek seba menika sami klesak-klesik oh jebul Kresna kuwi ora titis Wisnu. Jebul Kresna kuwi titis Wisnu mung ngapusi. Ketitik disuwuni priksa wono ana ngendi dunung Lesmana Mandra Kumara kok ora iso paring pangandikan. Nek ngono nggone titis Wisnu kuwi mung ngapus-apus. Nek ngono mung digo nyengkake kuncalane asmaning Nata Ndarawati ning jane nggone titis Wisnu kuwi ora ana nyatane babar blas. Menapa panjenengan mboten ajre? Kula nuwun sewu lho, Nger. Sak dawa-dawaning lurung menika isih dawa gurung. Nanging dinten samangke menawi panjenengan mboten saged ngaturaken wonten widya Lesmana Mandra Kumara, menika mangke panjenengan badhe dipun raosi para kawula. Panjenengan badhe tetel kalanidan panjenengan, panjenengan anggenipun titis Wisnu menika mboten badhe dipun pitados dening sinten-sinten kemawon, Nger.
Kula suwun kanthi sanget dinten sampeyan kula tripaning pangandikan. Nek mboten malah kula nuwun sewu lho. Kula ingkang badhe mbiyawaraken nek Nata Ndarawati menika duduk titis Wisnu, nyatane ora iso nemokake ning ndi Lesmana Mandrakumara. Durno. Bapak Durno. Wonten dhawu. Bapak Durno. Wonten dhawu. Sampeyan wau ngendika pripun? Sampeyan wau omong pripun? Oh nggih. Nuwun sewu sampun supen. Nembeke mawon paring dhawu kok supen niku pripun? Sampeyan aja gawe geger negara Ndarawati lho. Kula matur karo Yai Prabu Kresna. Sampeyan wau mbok mireng ucape Baladewa. Yen pancen Begawan Durna iki kok gawe becik negara Ndarawati, Yai Prabu kula aturi nglenggahi bawa laksana. Ning nek Durna iki kok meng gagal gawe geger negara Ndarawati. Kula wis kebacut saku ngundurke sampeyan. Mula sampeyan ora usah gawe rame teng negara Ndarawati. Sampeyan ora usah gawe geger negara Ndarawati. Sampeyan saniki mang golek pendhita ratu satriya sing pinter liyane. Takoni teng mriki Lesmana. Nggih. Nggih pripun? Namung kula pitados yen anak Prabu Ndarawati kok. Ning nyatane Yai Prabu Kresna mboten saged ngaturaken merga penggalih Yai Prabu iki nedeng ribet. Anake lunga saka negara Ndarawati 3 sasi suwene. Lho, Lesmana nggih 3 sasi. Dadi wong loro niku wis 6 sasi. Mung ngantun nengko 3 sasi 10 dina. Ngaten lho, sampean aja guyon. Kula ora seneng dijak guyon. Sampean aja gojek. Baladewa ora iso dijak gojek utawa pajake wong pura. Setyaki, wonten dawuh. Anu nggih, mangkir yen. Sabar. Sampun ngantos panjenengan lajeng ngembet dateng asma sanesipun. Menika mbebayani nggih, menika mbebayani. Pun saniki sampeyan mangluwo. Nun, sampeyan mangluwo. Kula mboten badhe kesamlawi dereng nampi pengajaripun anak Prabu Ndarawati. Nek ngoten sampeyan mangkal. Neng ngoten sampean wangkal karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Apa kira-kira Durna iki wani karo Baladewa? Kula nuwun sewu, blas mboten mantun. Menak perkara siji niki kula nuwun sewu, kula nenggo panjenenganipun anak Prabu Ndarawati. Tur ingkang dados nalendra wonten negaring Ndarawati menika anak Prabu Sri Bathara Kresna sing dadi ratu menika sanes panjenengan. Kula nuwun sewu lho, Ger. Kasaranipun nadyan pangendika panjenengan menika sak kranjang koplak. Menika mboten badhe kula agem, nek sekelimanipun anak Prabu Ndarawati, tertentu badhe kula estokaken. Pripun? Piye? Pripun? Mboten pripun. Pripun mang ngomong pripun sampe? Sakran jangkau prau mana bola dewa orang manggungku yang sekelima ngendikannya Yai Prabu Ndarawati manggungku, ngoten? Oke. Mergo kula semantan negara Ndarawati. Mila kula ingin diulang kula istu akan dakwa ini kan ada wipun anak Prabu Ndarawati buatan dakwa wipun sinten-sinten. Pun sampe sandikim kelemetu nopo dun. Urausan natangi kabur kaning bola dewa. Aja nutangi kamurkaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula niku nek nesu ra gagas wong tuwa bocah apa sak pepadaning Baladewa. Nek pancen gawe murkaning Nata Mandura Prabu Baladewa, apa kelakon kuat nadai tangane Baladewa. Oh, pripun? Angel, Ger. Nun sewu sabar, ora iso sabar. Ora metu tak glandhang nek iki, Ger. Ora tatanan wong gerang ora nyebut karo gerame. Sewu kok Prabu ki ya ngapa to? Petungan kula sing kurang gawean niku kok mboten kok ming Begawan Durna, ning Baladewane kok ya kurang gawean. Lho, kowe sik. Kowe aja ngawu, gawar-ngawur. Aku ngene iki mbelani karo kowe. Nuwun sewu, kula mboten pengin dipun belani. Wong nyatanipun rembakan menika menawi dipun rembakan disae-sae badhe paripurna ning gandeng panjenengan menika nuruti karo mubal babaling karepson wekasan paring pangandikan kalian Begawan Durna ing kados pekaten menika. Nuwun sewu, nek Durna ora trima mangke Ndarawati kriwikan dadi grojokan geguyon dados tangisan dadi ajange pasulayan. Yen panjenengan Begawan Durna gawa Kurawa, aku dhewe kepahan trajang para sata Kurawa. Estu yo lair batos tenan. Mongko kula menika kulino panjenengan menika bengak-bengok ngaten menika biasane sing temandang ming Setyaki karo Udawa.
sampeyan ming nuwun sewu bengak-bengok ingkang sakawit bareng tekan peperangan ming kaya mandur lungguh karo tudang-tuding Setyaki. Mboten dawuh. Nek didhawuhi Kakang Prabu Mandura aja gelem. Iya, mistaken dawuh. Nek kowe gelem perang karo Kurawa utawa kowe nyempalani karo Begawan Durna, kowe mbadal dawing Nata Ndarawati, kowe aja melu aku, melu Kakang Prabu Mandura. Iya, mistaken dawuh. Aja gelem perang. Iya. Udawa, wonten dawuh. Ora sah perang. Kowe niku mboten nate perang kok sinuwun. Upama perang ya ping gilok-gilok ke mawon. Anggere kowe wani ngestokke dawuhing Kakang Prabu Mandura, aku sing ora trima. Iya, ngestokaken dawuh. Iki kusik-kusik, iki piye to iki kok di stop kabeh iki piye iki? Sedhake ora entuk perang, udah ora entuk perang iki dur aku kon perang dhewe napa piye? Lah wong ingkang gawe perkawis panjenengan kok. Sakmenika ngaten, panjenengan sakmenika menawi estu-estu panjenengan mriku ndumbani dhateng rayi Ndarawati lan junjung derajatipun ing rayi panjenengan kedah medal Jawi tumunten manggi Begawan Durna nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Piye? Nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Ora sudi. Nanging mboten purun menawi peperangan kula aturi nandangi piyambak. Iya, tak tandangi piyambak. Nandangi dhewe kok ning kene isih tengok-tengok. Ayo, metu coba. Iya, iya. Mesaken dateng kok Prabu Mandura ora sah kok mesake. Mengko ndak tuman dinggo pengajaran wong sing ora iso meper marang mubal babaling karepson ya wis ben nek ora dingonokne ndak ora kapok. Rupa Nalindra kok mengsah dateng prajurit alit-alit wis ben nengke wae. Ora sah mbok iwangi janjine wangi awas kowe. Ih, ngestaken dak. Udawa ora sah ngewangi. Ih, mboten sinuwun. Janji ngewangi awas. Ih, ngestakaken dawuh mboten ajeng ngewak nonton bareng entuk. Ning ora sang ngewangi. Ih, ngestakaken dawuh. Nah, ngaten lajeng barengipun Setyaki wonten timbalan. Samengko sira ndak utus. Priye? Ora usah mapake para sata Kurawa ning tak utus kowe metu alun-alun pepungkuran. Lho riki. Golek ana sangga. Aja pati-pati kundur marang perut sing Ndarawati. Yen to ora bareng gandeng astane anakku Kusuma Kilatmaka. Nono ngestakaken dawuh. Paduka Kakang Prabu badhe tindak dhateng pundi? Lan ngerti yo durung wayahe aku matur kelawan Kakang Prabu Mandura. Sayektene nampa nawala saka kadang-kadangku para Pandhawa. Ora mung sombo ning Abimanyu uga sawetara ninggal Tanjung Anom ya ing Plongkowati. Mula dina samengko netepi marang kewajibaning Nata Ndarawati, ingsun bakal tedhak marang Projeng Amarta. Perkara sombo tak pasrah kelawan Setyaki lan Udawa. Duri, ngestakaken dawuh. Duri, ngestakaken dawuh sinuwun. Aja kaya bocah cilik bodan kang padha sibingsun kundur ngedhatun. Kawula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Setyaki lan Kakang Pati Udawa. Purna gatining paranggilan. Salajengipun kundur ngedhatun jeluk saking gambar kethu nampit gambaran gading kadhaken sanggaring kulomban cedhi. Manggung ketanggung Joko Palororing sami ngambil upacaran keprabun. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosi Nararata lamun katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayane. Thank you.
Narpati tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon om marang Jabanon Cinawi om wah gugu karepe dhewe panusmane jajalan. Wah, dalah niat apik durung karuan ti nampa apik dening Yayi Prabu Kresna. Malah didakwa aku nggawe geger negara ing Durawati. Eh, begawan terus aku rawan ora mundur. Nata Mandura tani ora legane atiku. Panalingan rumajaring ratri linenggak jangkani ro kapisanan omong aneng prang Bratayuda omong kakang Penemban Durna. Enten apa kok sampean kok medal sangke negari Ndarawati sajak gugup kaya wong keweden. Nuwun sewu Kakang Penemban Durna enten apa? Lole kentos walu gembol manyar-manyar. Duk neng dungkul mana dadi alas alas dadi wana. Nuwun sewu, Dik. Panci kula ingkang lempaken para sata Kurawa ingkang kapandhikan Adipati Harya Sengkuni. Nggih. Gugup ati kula. Enten apa Kakang Penemban Durna? Gen kula nyuwun mriksa kan anak Prabu Ndarawati diwangsuli dening anak Prabu Baladewa ing negari Mandura. Sebabe kok nganti iso diwangsuli anak Prabu Mandura? Sejake kula pancen meksa, niat kula pancen diat karo anak Prabu Ndarawati supaya nuduhaken tembudi dununge Lesmana Mandra Kumara. Merga kula duwe penemu yen to Nata Ndarawati niku ngerti sarana inggih menika pusaka kaca paesan. Bisa ditonton lan iso mangerteni menyang endi Lesmana Mandra Kumara. Neng tinemune Sinuwun Ndarawati mboten paring dawuh. Wekasan kula rada sengel lek kula nyuwara. Lah niku sing marai kaya ngonten niku. Sing marai kanane mboten sae sampeyan ning endika sengel. Dadi murkane anak Prabu Mandura. Nggih, kula ditundung saka kedaton negara Ndarawati. Terus sampeyan lumuke para sata Kurawa. Mboten sawedi kangelan. Dina niki negara Ndarawati dibiyuki Batang Sayuta. Nek anak Prabu Ndarawati ora kersa nedhaken wonten pundi durungipun Lesmana Mandra Kumara putu kula digawe dipeksa supaya dijiat supaya ngerti santo belakane menyang endi durung Lesmana Mandra Kumara. Oh nggih. Napa niki mengke anak-anak kula Kurawa kedah perang utawa nandhingi kridhanipun tiang-tiang Ndarawati? Mesthine ngoten. Nadyan sing nesu nika Prabu Baladewa
neng biasane sing maju Setyaki kali Udawa, kali prajurit-prajurit Drawati. Disingkirke. Mengko nek sing maju kira-kira dudu Senjaki kali dudu Udawa. Sing maju bandakalani kula dhewe sing ajeng napakake. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kartomarmo wonten timbalan Surtayu wonten timbalan gepuk perang negaring Drawati. Yen nata Drawati ora gelem blakake menyang ndi lenggahing putuku Lesmana Mandrakara nyuwun pamit tambah westu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Ayuto kewapak bawat nyobentar bawat nyobentar ngong kewapak nyomong gue ngaloko ngong wah kukuk arpi dewe arto marwoy inggi kokorabu dampak-dampak lakoning para soto kula wong ener ana negara Drawati. Monggo aku mau lagi wae dukane karo Bapak Penembahan Durna. Enjing semune meksa karo Yai Prabu Drawati supaya mlakake menyang ngendi Durna Lesmana Mandrakumara. Monggo Yai Prabu Drawati nedeng susah merga putrane ya kuwi anakku Samba lunga saka negara Drawati saka ing Maranggaruda. Lah kok Penembahan Durna meksa karo Yai Prabu Drawati supaya mlakake menyang ngendi lungguhing Lesmana Mandrakumara. Nganti aku wani karo paman Penembahan Durna. Kowe ini arep ngopo kowe? Iya. Inggih. Inggih piye? Inggih dipun dawuh dening Bapa Penembahan Durna. Didhawuhi ngopo? Inggih dipun dawuhi supados sowan dhateng negari Drawati. Kosek, wis cetha kowe mapane negara Drawati kok dadak kowe matur sowan negara Drawati. Niatmu apa? Inggih. Anu kok Prabu. Niat kula anu, anu, anune sapa? Anu piye? Iye, niat kula jatosipun dipun dawuhi dening Bapa Penembahan Durna. Supados sak mangke meksa dhateng Koko Prabu Drawati nedahaken wonten pundi lenggahipun. Inggih menapa nangger Lesmana Mandrakumara. Tegese kowe bakal ngraman negara ing Drawati. Kowe bakal gawe geger negara Drawati, yo. Sarana kowe meksa Yai Prabu Drawati, ngono wae piye? Yun mawonten. Sekawit Bapa Penembahan Durna paring dawuh kalian kula, bilih kula kedah mapakaken Senopati, Senopati Drawati kedah ngasuraken Senopati Drawati. Menawi kepengin pinanggih kalian anak kula Balesmana Mandrakumara, Setyaki Udawa ora nang kene. Sing duwe kewajiban ngutulake Kurawa Baladewa. Ayo. Kowe saiki tanding karo aku dicoba. Sasuwene urip ana negara Ngastina bareng pusuhi to marang Yai Prabu Durdana. Aku durung tau tate mungsuh para Sata Kurawa dijajal nang kene ayo gage. Kowe apa aku sing tekaning pati? Waduh, mboten gadah niat pantun kalian paduka Kanjeng Koko Prabu. Piye? Mboten gadah niat pantun kalian panjenengan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nek ora wani bali. Nanging menawi wangsul kula dipundukani Bapa Penembahan Durna. Abot endi Durna karo Baladewa? Ih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapura piye? Abot endi wangsulan? Ih, awrat-awrat Penembahan Durna tegese wani karo Baladewa kowe. Yo, rubutan legane ngono. Thank you.
deh. Ini kira ringkes. Rasa dadak dolanan tumbak gundul atau sayo. Kaya apa aku sing tekan ing pati? Koko Prabu, esturipun. Kaya ora minggat kemacang kabeh kula. Aduh, mati aku. Mandek. Durmo Gati. Nggih. Koko Prabu. Yo. Aku kadhamu tuwa Mandura. Wah, dapusi aku. Jalane sing maju sing caki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa. Ngopo kowe? Mboten napa-napa ajeng balik. Lho. Balik piye? Ngerti panjenengan ingkang majeng ana pabalatan ambok modal nek kula wani nek ora wani bali. Siap. Bali aja wani karo Baladewa. Oke. Nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe karo Baladewa ki nganggep apa? Kadang wledo. Kakang kula, Kang Mas Prabu Baladewa. Bagus. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ki kadang Nalindra. Nggih. Kowe katange ya Prabu Duryudana. Leles. Kowe pernah apa? Adine, tegese pangkatmu Pangeran Pati. Pangeran Pati ki pangkat sing dhuwur ning kraton. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Jujur. Lesmana Mandra Kumara lunga. Kok Begawan Durna dadak takon ning Negara Ndrawati ki rak wong golek-golek kok. Bener. Kula jane pun ngelikke ampun. Ampun cuman plecot teng negara Ndalawati ning ngayel dolnane ngayel. Durnane ngayel, dolnane ngayel. Kurawa nganti tak jotos iki rak mergo pakartine sing sak isoring dalamaan. Papan tentrem gawe geger, papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning Warasata Kurawa. Leles. Nek kaya ngono iki sing bener sapa? Panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah Kulawa. Kulawa gelem bali apa ora? Pulun, pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sekuni kon bali. Nek ora gelem bali, wajibe diotosi. Mangkat. Nun. Mangkat to. Aduh, kula wau matur napa. Nek sekuni Durna ora gelem bali, wajibe diotosi. Mangkat. Maksude Durna karo sekuni iki nek ora gelem bali diotosono. Kula. Hmm. Nek nesu omong sing ngakon Baladewa. Siap. Mangken bali. Sing ngakon sapa? Sing ngakon Koko Prabu Baladewa. Lho ora kowe kok malangkrik ning ngarepe pamanmu iki ngopo? Jamban kan bali. Ming jawabane dua saja. Apa? Gelem apa ora? Nek gelem bali penak awake, ora gelem kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Dur, kowe iki ora edan. Aku makmu cilik, mangane kula dijotosi Koko Prabu nun ngapunten nek sampeyan ora gelem bali, kepaksa kula sing ngajal sampeyan. Kok edan ya. Durna kundul. Loh. Bali piye? Iki goleki anak Lesmana Mandra Kumara. Anak Prabu Durawati kudu gelem nutake menyandi Durna Lesmana Mandra Kumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penak awakmu la gelem bali nun nyapunten kula kepaksa wani karo sampeyan. Durna Gati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka lima. Aku wong tuamu kok karwani karo bengantune jemen kuwalat. Kuwalat sing ngomong copo. Wah,
pindan. Durma gati piye? Kulawa pun lesik. Mundul kabeh. Cengkune kula jotos, durna kula jotos bagus. Nadyan rupamu ala. Nadyan kowe kuwi nuwun sewu piranganing Kurawa. Ning sakake-akehe Kurawa cacah 100 ki nek ana prenculane wong apik Kurawa bakale tumular dadi apik. Nggih. Mula kowe tetep dadi wong apik. Sendika. Nek kira-kira Durna Sengkuni arep tindak sing ora prayoga, mbok elinge. Siap. Wis ngono kowe bali. Nggih. Wis bali ya. Kula jeng teng liki mawon. Lho. Ngopo nang kene? Kula mesti dibales karo Sengkuni karo Durna. Kuwi perkaramu. Sing baku kowe kudu wani jejeke adil lan bener. Nek kowe wani jejeke adil iki apa? Pitukane kudu tok dodho, kudu tok tanggung. Nggih, nggih. Lara ora apa-apa. Mati ora apa-apa. Ning belani bener. Oke, siap. Ning mati tenan kita. Ora dikeloyok kalau Cengkuni kalau Durna nglekoso wis kono bali yo. Bali yo, goleki Lesmana aja ngganggu gawe kemerdekaning negara Antarawati. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Durna ganti. Dewa Narapati tuwin ares swara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon oh marang diabanon cinawi oh Durawati katingal suwung komplang monggo miturut ujaring para nayaka para punggawa yen to Yayi Prabu Durawati ninggal praja Setyaki Udawa uga ninggal praja ya supaya aja nganti dawanadom sumuruping banyu wong kang kepengin gawe rusak praja Durawati tunggune nganti sak baline anakku parang Garuda Samba Yakusuma kilat moko ora pati-pati aku bakal kundur marang raja ing mandur yen to durung weru timbule anakku lanang parang Garuda Samba Wisnubrata. Putuku nggir wong bagus. Setemene wong dadi penjangkamu bakal kelakon nanging lha kok merucut saka nggembolan wal saka kudangan. Leripun kados pundi Eyang? Kok Eyang kok gembro bios kados mekaten? Aku oyak-oyakan karo Wayu Cakraningrat. Dheweke takon manjing ngene nganggamu ora gelem. Tumuli Wayu sing arepaning Eyangmu Pandhe dari Durga tak oyak batu-batu ora kuwagang. Jebul Wayu Cakraningrat kuwi pinter nggone nglimpahake kelawan Eyangmu Pandya Bathari Durga. Mula Kang Sanga kuwi ya Lesmana oyaken dhewe ya ngger. Kowe aja wedi tak jampangi laku moyaken dhewe supaya luwih tentrem nggone entuk Wayu Cakraningrat Lesmana. Thank you.
mapan wonten ing kidul kilen wana Krendayana. Menika ta warnane putring Darawati satring parang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka Alambai Tapa Brata tan wonten ingkang ginayo kejawi amung tumurning wahyu cakraning erat nilar kadonyan nilar kasatriyan amilalu nglampahi semedi madaning wana Krendayana kocap datanantara dangu katingal ingkang tumyup saking Dirgantara nengge wujuding wayu cakrane rat mulat putra Darawati ngedeng tapa sigra den perbegi dening wayu cakrane rat nengge putra ing Darawati Raden Samba Raden Kusuma Kilatmaka. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendra ong wisanggeni maya Wisnu Pratendra Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Raden Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka putra ing Darawati ngeng alaku tapa brata semedi ana ing wana Krendayana ora ana ingkang giginayo kejaba amung tumuruning wahyu cakraning rat mbok menawa wis dadi bejaning satru ing parang Garuda ngawruhana ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita ulun Angi Jawantaing Wahyu Cakraning Rat Anggir Samba Gandheng wis mbok tuku kanthi sarana prihatin mula ora ketang nggonmu wis miloro kelawan awakmu dhewe sarana laku semedi kabeh mau bakal ana ijole sarana ulun manjing ana nganggane Raden Samba apa ingkang mbok gayuh wis kasembadan nanging sumurupa wong kedunungan wahyu kuwi ora gampang sabab kudu duwe watak jujur sarta sabar lan ikhlas aja nganti duwe watak dahwen kemeren pati open luwe-luwe tumindak angkara budi candolo kanthi cara kaya mengkono yen to nganti pambeganing Raden Samba kuwi ora iso ngilangake watak adigang adigung adiguna ya nyuwun pangapura yen to aku ora betah mapan ning angganing Raden Samba. Nah yen to Raden Samba bisa nyingkirake watak adigang adigung adiguna sartane nduweni watak sabar ikhlas. Mbok menawa ya Raden Samba ingkang wis pinilih dening para Jawata bakal pinardawa kamulyane nedhakake nalindra ana ing nusa Jawa iki Raden Samba. Katri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura rek akiri-kiri nang kono magawe gelar ong
makawi yo kelari rawang wang. Oh latara. Nadyan nglakoni topo nanging capet-capet aku krungu ngendikaning priyayi ingkang maring dawuh kelawan aku yen terus jati ning merpeke kelawan aku wujuding wahyu cakraning rat. Mongko wis manjing ana ing anggane Raden Samba. Alah dalah. Yen ngono wis ora angel nggonku ngupaya tumuruning wahyu cakraning rat ketitik tak lakoni nggonku tapa broto. Ninggal kasatyan marang Garuda, ninggal negara Indrawati. Niatku ora kok kepengin muktekake kelawan awakku dhewe, nanging muktekake kelawan turun-turun kuwi sing bakal pinardawa kamulyane dadi Nalindra. Yen to aku engko bali marang Praja Indrawati matur Kanjeng Rama, "Rama, kula kesah menika mboten kok ropian-ropian kula kok mboten remen-remen menika mboten. Nanging kula nggayuh kanugrahan. Kula sampun pikantuk kanugrahan Wahyu Cakraning Rat Rama." Tan wurunga yen to Rama Prabu Ndarawati lengser ke Prabon, aku ingin dalkal gumanti ke Prabu ring noto ing Ndarawati. Mesti wae gandeng aku kuwi kedunungan wahyu. Yen aku gumanti ke Prabon ing Kanjeng Rama Prabu mesti wae luweh moncer, luweh kondang ratu ning ring Ndarawati. Mastu Rama Sidam sekaring bawono langgeng. Raden Samba, aku wis weling akeh-akeh aja nganti darbi watak adiga ngadiku ngadiguna sabab yen nganti ngumbar kelawan watak kaya mengkono aku ora betah momong kelawan angganing titah ingkang duwe watak sombong ngumuk lan sak piturute. Nyuwun pangapura Raden, paripaksa aku oncat saka angganing Raden Samba. Jebul gerner ngendikaning piye sepuh biyen padha ngandhakake nek watak karo watuk kuwi jane ukarane meh padha ning beda. Yen watuk kuwi ditambani mesti bakale mari ning nek watak kuwi lha kok ora iso dienggoke, ora iso diowahi. Nganti ketrucut aku sombong, aku umuk kepengin lungguh damar ke Prabu ning Dwarawati. Gumanti marang ke Prabu ning Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna nganti wayun cacung angganing Raden Samba. Wah. Lah nek nganti aku bali ora entuk gawe apa ora wirang bebarange. Wahyu Cakranat kuwi aja mlayu, ayo melu aku, ayo. Melu aku. Setpindo kumbang
pinto kumbang nang acaping tawang pinten-pinten dinten boten kepareng medal saking pertapan niki kok lenggah enten pecerabaan. Kula ingkang abdi pun Semar nyadung dawuh menemban. Nggih, menemban. Kula ingkang abdi pun nala garek nyadung dawuh menemban. Menemban kula ingkang abdi pun Petruk cumadung dawuh. Menemban Madu Bronto iki waria. Ngawur nek omong kuwi senengane warga cerkak lho. Kowe kok iso muni ngono? Eh lho tangane sing mburi lho kok aleman kok ngene iki. Sing endi? Tangane sing mburi lho. Kae tangan pendhita iki ngono kuwi ya go tak jejeli sutang tangan. Omongane kok sote penemban Madu Bronto Ciroko. Wong Mas tu nama Sidam Sekaring Bawono Langgeng. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Apan keporo nyoto, yento dino samengko aku metu saka ing pertapan, mapan ana ing pecerabaan. Karono dino iki, dino ingkang wis dingendikake dening para dewa bakal tumedhak wujuding kanugrahan ingkang tirampa dening titahe. Sinambi nanting marang ketrimaning uripe Begawan Madu Bronto mbok menawa aku ingkang keduga sarto kuat anggayo kanugraning jawoto mau kakang noyon toko miat langeneng kalanggiwan agar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorote tahan padang kasuran pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga. Nek pancen iku sing digayuh Sang Tapa, kula namung saged memuji. Mugi-mugi napa sing manggayuh sageta kasembadan. Pamujimu tak suwun ndak dawuhi supaya kowe mapan ning wepungkuraning pertapan. Mergo sedhela meneh bakal ana dayok ingkang sayektine ora kena kawanguran dening sapa wae Kakang Semar. Nggih, wis saged dawuh menembah. Kontang ning samudra anglangut oh oh padha aranten becik desa amendemo baris kang prayitna tinumpesan ayo saronta iku wong Dwarawati ong mastu nama Sidam Sekaring Bawono Langgeng penemban aja kaget aku ingkang prapta ning pertapan mringin putih sira Sang Mahayogi banget nggoning ngelakoni gentur topo broto semedi malah dihening mongko aku wis ngerti marang ceceking penggaling Sang Penemban ya Sang Pinandito tanole kejaba mung gayuh tumuruning wahyu kanugraning dewa penemban gandeng dak sawang
saka paningal permono jati katon resik jiwaning penemban madu bronto ing wringin putih. Mula saka penemuku ya mung sira ingkang pantes dadi swarganing wahyu cakraning rat penemban. Mekon sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kaya wis weruh marang jatining wahyu ing wis manjenganing sang penemban madu bronto mila nadyan wis kedunungan kanugrahan parandene datan mubah datan musik sang penemban madu bronto mulat pelajaring putra ing Darawati wah dalah mapan ana ing kene wahyu cakraning rat. Nuwun sewu. Radi kaget raos sing manahipun ingkang abdipun madu bronto. Raden, panjenengan menika sinten? Teko mlajar-mlajar lumajar mlebet wonten ing telenging pecrabakan. Yen kowe durung tau tepung karo aku ditepungake wae putra ing Darawati satring marang Garuda Raden Samba, ya Raden Kusuma Kilatmoko. Wonten menapa dene jengan dika mlajar-mlajar penemban? Ora usah dadak mbok tedeng aling-alingi. Kang kedulungan wahyu cakraning rat mergo playuning wahyu mlebu ning pecrabakan pertapan. Tumuli elang ndak kedepake manjenganing penemban madu bronto. Mula kang sengko kuwi ora usah dadak kakean gunem sing tanpa guna praptaning putra ing Darawati ana ngarepaning penemban madu bronto. Saya mung kepengin nyuwun wahyu bakal ndak boyong. Nyuwun pangapunten. Estunipun kula mboten badhe awel sarta anggrundel nyaosaken wahyu. Nanging kados pun dianggen kula badhe nyaosaken jernyatanipun sak mangke sampun lenggah momong dhateng jagadipun madu bronto. Kula mboten saged ngaturaken dhateng jengandika Raden. Yang ngono aku ingkang bakal nrudha paripeksa. Lho, lajeng serananipun anggen paduka badhe nrudha paripeksa. Kowe tak pateni wahyu oncat wahyu bakal manjenengane Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko. Saya menata imbang yen padha-padha. Aku bareng mlayune putra Darawati kadangku Kakang Samba Wisnu bratanggane ngoyak-oyak wahyu. Lah kok dadi wahyu mapan ana ing pertapan kene. Kowe sapa Wenemban? Kula madu bronto Raden panjenengan sinten? Lesmana Mandra Kumara. Putra ing negara Ngastina calon dadi Ratu Ngastina. Ilanging wayu mapan ana ngangganing madu bronto ya kowe. Mula tak jaluk menawi kula mboten ngaturaken, wah lakon mati dening aku kowe madu bronto. Sing langit kelap-kelap aton lir kincang ing risang mawe gandrung
angger sombong. Aman. Mboten nginten Paman Setyaki dumugi wonten mriki. Nggih. Wonten menapa Paman? Dipun utus dening Kakang Rama ngobati angger sombong. Mindran saking kasatriyan marang Garuda. Mboten kok pados kamuktening pribadi kula namung napakaken dhateng gesang kula. Lha ripun? Kula tapa wonten ing Wana Krendrayana. Gayuh Wahyu Cakraningrat ingkang sekawit Wahyu sampun mapananganipun ingkang putra ing marang Garuda nanging loncat tumuli mapan wonten ing pertapan Wringin Putih. Manjenenganipun Pandita Muda nami Madu Bronto. Kula suwun mboten dipun paringaken badhe kula pejahi. Kula kenging daya perbawa kontal kaprapal kendang kapracundang. Paman, kepasang yogya katujuh ing ngene. Paman rawuh wonten ing mapan mriki kula nyuwun senjata pitulung Pandita Madu Bronto kapejahana. Kula dumugi mriki mriku dipun dawuh supados madosi angger sombong. Menapa mboten langkung prayogi menawi menapa ing sampun paduka lampahi menika dipun aturaken ingkang Rama Narendra ing Durawati. Sinten ngertos ingkang Rama saged belani dhateng angger sombong? Oh nggih, nggih ngestaken dawuh Paman. Tan Tulusa mring sang resi Jahnawi Suta ing Koko Rabu piye sampun mboten gadahi pengajeng-ajeng krana kesahipun anak kula pun Abimanyu monggo paduka sampun kepareng lan paduka Kanjeng Koko Prabu sampun sagah angupaya wonten pundi dunungipun anak kula. Nanging kenging menapa anggen paduka tindak mandeg mangu sajak katingal bingung penggalipun Koko Prabu. Janaka wonten dawuh. Ya ming ana parapatan negara Ngamarta mau pun Kakang ora prasaja, pun Kakang ora bloko. Upamata pun Kakang kuwi nyambut gawe ora bakal bisa rampung mergo penggalin pun Kakang uga ora jenjem, atiku uga ora jenak. Dhiripun kados pundi? Ngerti yo? Pun Kakang mbok pasrahi ngupaya menyang dilunganing Si Abimanyu ku satemene pun Kakang uga bingung mergo putraku Samba ya kusuma kilat moko ing parang Garuda uga wis telung sasi iki ninggal kasatriyan. Ora coba aku jedring wong tuwa mengko kelangan anak kok kon golek anakmu kuwi apa iso to wajuh nggonku nyambut gawe kenging menapa paduka mboten paring dawuh kala nalika wonten ing parapatan mung aku ora kepenak karo Yai Darmaji disengguh aku mengko ora tanggung jawab kelawan para Pandhawa lan ora tanggung jawab kelawan putra-putra Pandhawa lajeng sak mangke kados pundi wis ayo bebarengan dipasrahke marang purbaning Wang Mahanasa jernyatane anak kuwi saka tembung ana anane putra kuwi mergo saka paringi sing gawe jagat dene kowe karo aku mung dititipi upama ana apa-apa pasrah wae Janaka. Awur-awurahan tengarane ngajurit gong makuru gongso somboy inggih kula Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya ya tak tampa pangestune wong atuwamu tampanana kula pun dinggo jimat paripih Setyaki mboten timbalan pinter nggon mungupa ya kalan anakmu Samba nggih samangke sampun aturaken kok ora buya tak tampa ya mung ana apa. Lah kok gegaping paningalmu ora kaya adat sabene Rama. Sampun ngantos mlepataken dhateng jasad kula. Kula mboten lepat.
wong lunga saka kasatriyan suwene telung sasi mongko ora pamit kok ora rupangsane luput inggih namung kisah kula menika mboten nuruti dhateng pribadi kula piyambak namung kula menika istripun nggayuh kanugrahan lho kusik sombo nggayuh kanugrahan inggih sranane kula nglampahi tapa wonten telenging wana Krendayana nampi sasmitaning dewa bile jawata matedaken kanugrahan wujudipun wahyu cakraningrat rama mugi antatosna ing kawuningan ing sekawet tinampi kasutapan kula wahyu panjenenganipun ing kemutra pun sombo nanging boten dangu wahyu oncat tumuli kula oyak manjing wonten ing pertapan naminipun pertapan ngringin putih wonten pandita muda naminipun begawan madu bronto wahyu manjenenganipun begawan madu bronto tumuli kula boten trima wahyu kula suwun boten dipun paringaken madu bronto bari kula pejahi nanging kula kenging daya kemanden kontal kaprapal kendang kapracundang tumuli kula pinanggih kan paman Setyaki kusik to lah wong sing jeneng Wahyu kuwi mapane ana ing angganing titah kuwi ora dipeksa mergo Wahyu iki kanugrahaning Hyang Mahanasa tumrap titahe ingkang pancen bener becik nglakoni uripe sarta kewajibane kanthi tuntas. Lah kok dadi kowe kok kaya bocah cilik ana wayu kok sing kedunungan ayu arep tok pateni terus wayune oncat manjing nang kowe napa piye? Sirmu ngono iya. Inggih. Niat kula ngaten. Lah ora bakal lakon Rama sakmangke ngaten mawon. Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Rama kula aturi mbelani dateng kula. Lho, mbelani tegese piye? Rama kula aturi mejahi madu bronto. Lah nek aku kon mateni madu bronto aku ora sago. Aku ora sago. Mergo kuwi keperluanmu lan aku ora duwe niat gayuh wahyu cakraningrat. Dadi anak kowe aja gampang sumindhe marang panguasaning wong tuwa. Ning gunakno tembung ngopor bebek mentas awakmu dhewe. Hm? Yen kowe pengin gayuh wahyu ora sarana memateni marang sak pepadaning urip, luwe-luwe kowe wani mateni madu bronto. Kuwi tegese saya gedhe dosamu, wong sing kedunungan dosa kuwi tangih kedunungan wahyu. Lah apa arep tok teruske? Apa arep tok teruske? Iya. Inggih nyuwun maafun tenanging raos kula dereng marem. Raos kula dereng marem Kanjeng Rama mbok menapa kula aturi nuruti dhateng kula upami Rama mboten perlu kersa mejahi madu pranta. Kula aturi rawuh wonten pertapan wringin putih. Sak mboten-mbotenipun gegira dhateng kawontenipun madu pranta. Ya wis coba kaya ngono tak tilikane madu pranta kaya ngapa. Sesumbar lindo bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup ing tobat iki to ing ngaran madu bronto inggih menika pandya betari durga iya pancen mengkono wonten menapa teka mlebet pertapan ketingal ngisi siyung pasuryan abrit amber gadak katondo bilih paduka sang pandya betari durga nedeng nawung duka para nyata sruning dedukanku ora lek coba amung marang kowe madu pranta kowe ngongasake kaprawirat kowe ngundurake putu Lesmana Mandra kemarin kepengin gayuh wujuding wayu cakraningrat mbok weneke apa ora mboten badhe kula aturaken dhateng sinten kemawon yen ngono kowe wani karo aku mumpung dereng kelajeng pandya Bathari Durga monggo kamurkanipun pandya Bathari Durga menika mboten saged awas paningalipun menawi panjenengan awas paningalipun mestinipun boten badhe kawiyos pengendika paduka ing mekaten menika kala wau krana nyuwurupi sinten ingkang lenggah wonten ing singasana adi papan plenggan ingkang ngabdipun madu bronto patobat kula nyuwun pangapunten sawu-sawu
Adi tadah wadono. Dene ngantos kalepian anggen kula nyawang dhateng paduka Hyang Adi pukulun mboten kanthi kanyana cana krana sating paduka. Satemah kula nandhang cacat asta ing ngantos mengaten menika pukulun kula nyuwun pamit, kula nyuwun pangapunten pangapunten pukulun, kula nyuwun pangapunten. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa. Ing apa iki ngaran Madu Bronto? Inggih sinuwun. Kula ing ngabdi ngringin putipun Begawan Madu Bronto Paduka Nalindra Dwarawati. Eh lha dal. Pancen wasis, pancen titis kang dadi paningalmu ya aku Ratu Dwarawati. Iki adhiku Werkudara apa dene Janaka. Lajeng keparang paduka kados pundi menapa badhe ngrudha peksa kaliyan ingkang abdipun Maradu Bronto. Anggen paduka mbelani dhateng ingkang putra pun Raden Samba. Menawi paduka badhe paring pidana dhateng kula, monggo sinuwun kula mboten badhe awel. Agengipun katigasa jangga kula-kula mboten badhe selak. Waton menika dados sarana anggen paduka saged mbelani dhateng ingkang putra. Nadyan ingkang putra tumindakipun kados mekaten menika namung emanipun. Menawi ngantos paduka sinipun Prabu Ndarawati menika mbelani dhateng Raden Samba, menapa mboten ateges panjenengan menika bebasanipun mboten dahar nangka nanging gabul pulutipun. Iman temen ing atasipun panjenengan menika tirising Sang Hyang Bathara Wisnu teka panjenengan mboten priksa dhateng ngabdipun Madu Bronto. Waduh mati aku ah. Kunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kinsang ing risang mawe gandrung. Waduh, waduh, pukulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadono. Ngantos mboten nyumurupi dhateng kawontenanipun paduka Hyang Adi pukulun asih pura ingkang lenggah. Wonten ing singasana papan pelengganipun Begawan Madu Bronto pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening paduka pulun sampun keparang ngemongi dhateng anak kula Panangka Wijaya pulun. Panulun ingkang wis miji kelawan Si Abimanyu ya atmaja kita supaya teteki mesu budi ana ing telenging pertapan Meringin Putih karena wis ginaris lamun Abimanyu ingkang kawasa nampa wahyu ning Nalindra wahyu cakraningrat ingkang besuke bakal pinardawa kamulyane lan nyambung kelawan sejarah ing Para Pandhawa ulun kundur makayangan Narayana. Kaya wis ora duwe pangarep-arep wong atuam goleki kelawan kowe Abimanyu. Nyuwun mangapunten Kanjeng Rama. Ingkang putra namung sendika dawuhipun Sang Hyang Asih Prana. Kedah nilar dhateng kasatyan ing Tanjung Anom inggih Plongkowati. Ora apa-apa cah bagus. Waton kabeh dadi sarana kamulyanmu kabeh pun Rama bakal ngapura sira keluputamu. Kenal penemban madu. Tu sare manuke podhang ngene kungkuan. Apa, Gong? Kan Madu Bronto ora ana itu. Ha ngopo?
sing ana Ndara Abimanyu. Aku ora wis diomongi Semar to. Kan Madu Bronto kuwi bendarane awake dhewe. Kowe ming ora tanggap. Aku kira tau ngoncai Sasmita ya ngono kuwi. Sing taun saiki ming impen tak buka ana ing 1001 malam. Wuh. Nomor ya. Ya nggo penguripan. Penguripan. Terjang ya ora. Ora ngono kuwi, Truk. Arjuna ngunten maring adat. Abimanyu kandinen bali marang negara Ngamarta. Kok ora mbok aku tak ngendhakke sombo ndak ora prayoga kedadeane. Nonton maring adaw kowe tak jarwani ning aja kaget lan aja kogel kagelan atimu ya iya pandhita ing ringin putih Madu Bronto mau sayektine adimu Angka Wijaya ingkang dimongi dening Sang Hyang Asih Prana mula gandeng Sang Hyang Marbudingrat wae momong kelawan si Angka Wijaya ora aneh yen to wahyu ora bakal kliya ya ming Angka Wijaya ingkang pantes lan trep kedunungan wahyu. Mula kowe tak jaluk sing ngalah, sing tentrem matimu, sing ikhlas. Ora usah duwe rasa grundel marang sapa wae. Sesuk yen ana tumurun ing wahyu meneh pun Rama saguh bakal gayuhake. Nggih, matur nuwun Rama. Sajake Kang Putra kok kagul. Le tindak mlayu banter banget mboten tumuju teng negara Ndarawati, Petro. Nom-noman kaya sombo ingkang ora kulina digula wentah rasane mesti kaya mengkono, nggih. Kagol kok gelan atine dikira wong tuane ora mbelani marang anak. Lah niku nek tindakne kok terus pripun? Wis ben pancen kudu kaya ngene kodrat lelakon ing si sombo. Mergo pancen besok bakal ana lelakon ingkang ana sambung rapete karo anakku. Oh, nggih, manut mawon, Ndara. Utara Lesmana nggih jaluk wahyu Cakraningrat wis manjing anggane Abimanyu ya sak wahyu-wahyune utuhe wahyu kula kepengin dunungan wahyu we baliyo aja gawe murkane pamanmu pripun aja gawe murkane pamanmu Jodipati sampeyan ajeng murka kula ora wedi karo paman Jodipati aduh yo ono wayu liyane cakrane lan sing pirang-pirang kang bakal mudhun ana ing jagat. Harso madangi jagat dumunguk-munguk paning sak pucaking bukir marbak bangsa mirat keneng sorote ing surya mekolan gunung gunung Thank you.
sampean niku senengane kok. Kula niku wis tuwa, dadi watuk niku gawane wong tuwek kaya kula. Wah, Depol ya. Nggih. Yen purwa madyawusana pun paripurna, Den. Mugi-mugi wilujeng sedayanipun. Papan mriki saged dipun ginakaken ingkang sakmurwatipun lan dados sarana rukuning para warga. Ya, Sembar. Semanten ugi kula minangka dados wakil ing kanca-kanca lan kula pribadi nek enten lepate anggen kula ngayahi sedalu kula wau. Sedaya mboten kanthi kasengaja namung dapur gegojekan. Sura Sudira Jayan ingkang ratsuh beracut tapi kula Darmastuti rayung sami makarya rayung samya pinanggih. Mugi-mugi sanes wekdal kula saged pinanggih malih ndara. Menapa wonten pandhita satru ingkang nglampah tapa? Menapa wonten satunggiling jawata ing gadhahi gegebengan nanging boten kawiyos sing lisan namung dipun endhem sak lebeting batos. Nuwun sewu lho. Sampun ngantos kinten kula menika nglangkungi dhateng panguwasipun Adi Pramesti sampun ngantos. Namung kula namung matur menapa wontenipun? Inggih, Kakang Rodo. Gara-gara itu manduk dinten menika dipun sababaken setunggal. Kataipun para satriya, kataipun para brahmana. Langkung-langkung kataing para narindra ingkang ngalampah tapa brata wonten ing jagat. Saéngga ndadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan niku dene kula dereng saged nyandhaki menapa ta wigatosipun para satriya tuwin para narindra ingkang ngalampah tapa menika kala wau. Menika wonten panguwas padhika Adi Pramesti Bathara Guru. Angka kalih wonten satunggiling jawata ingkang gadhahi gegebengan nanging engko sepriki dereng kawiyos sing lisan. Wonten jawata ing gadhahi gegebengan inggo sepriki dereng kawiyos sing lisan. Inggih. Sinten Kakang Rada? Kula mboten wantun.
Mangke mindhak kula menika nampi dukanipun Adi Pramesti Bathara Guru menawi wonten Jawata ingkang didhumuk dening Kakang Rada dipun sebat dening Kakang Kanika putra upamiya Jawata menika mangke runtik kula ingkang badhe ngrampungi perkawis menika. Estu? Inggih, Kakang Rada. Nuwun sewu lho, Di. Menika sampun wonten pangandika padheng kados mekaten kula namung sakderma nglampahi. Jawata ingkang gadhahi gegebengan ingkang dereng kawiyos sing pangandikan dereng dipun dawaken dening para Jawata menika nuwun sewu sanes peranganipun para Jawata andan paduka Adi Pramesti Bathara Guru nanging nuwun sewu panjenengan piyambak iki menapa mboten Di ratune ratu utama pati-pati linuwe Pranayaka Tiasraharjo Panagari becik-becik Parandini tan dadi taliasing Kala bendu Malah bangkit mangkin handodro Rupi tukang reribeti Ong milaking mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Nadan ingkang rayi dipun dumuk dening Kakang Resi Narada nanging bombong raos ingkang tanpa pepindhan. Ah nuwun sewu lho Dik. Kula namung sadremi nindakaken dawuhipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila sampun jenengga kula menika ngupli dhateng pangaos paduka kula namung sadherma nindakaken wajib nindakaken perintah Kakang Resi mboten dados menapa menapa ingkang ginebeng wonten penggalih paduka Dileri kalenggan menika sampun titiwah nyaning mangsa kala ulun matedhakake kanugrahan inggih menika kanugrahan wahyu ning kanalindran mila kathahing para satra ingkang ngalampah tapa mapan wonten ing kono Krendayana menika saya kinedhi anggayuh wujuding wahyu kanalindran wong dene wahyu kanalindran menika kala wau boten sanes ingkang namipun wahyu cakraningrat Kakang Rada ah dalah larak tenan ta menjenengan nika dos pundi lah Bae nggih kala wau dipun ngendikaaken kok dadak njajal karo ingkang neraka ing sithik pangudal-udal. Nuwun sewu lho Dik, kula menika mboten ateges kula ingkang ngungkuli dhateng pangwaos paduka namung sadremi nindakaken wajib. Amargi nadang penggalih paduka menika ikhlas ning menawi wonten ceceking penggalih paduka menika ngesotaken dhateng neraka. Ah, la cilaka kula mangke wong sadremi nindakake wajib malah disotke menika ora mboten menika mangke mboten kanten-kantenan kedadosanipun. Mboten Kakang, mboten badhe kelampah. Lajeng kemaringipun dinten menika sampun kula temtokaken sowanipun wahyu cakraningrat nedya kula utus matedhak wonten ing Janaluka anyalira wujuding wahyu kanalindran supados-pados kasuwarganipun wonten ing wana Krendayana mekaten di inggih Kakang Resi Narada tan samar pamoring sukma sinukmaya Sinumaya winah yuwing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Ndara Dasih pangandikaning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Manikmaya. Dupi kendel riwus nyoparing dawuh bilih kalenggan menika Sang Cahyu Cakranati nimbalan sowan ngabiyantara wonten ing Bali Martya Kunda Manik. Nyerbebeh, nyerbebeh, pindah soto metarangan miyak sangganing poro durantri ke samyo sibu dan sangat kaget kang samyo bulat. Bye.
trapsilaniro cuma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawe opronto nganti koma kawe opronto Kakang Resi Kanika Putra. Ah, menapa di? Menika sampun wonten suwanipun sakaraning ngrap. Ingeng sakawit kula sampun nandhawuhaken bilih rikelenggan sak menika. Wanci ingkang kula tetepaken sakaraning ngrap sowan wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Ah, dalah. Aiye, iki. Tumunten ngatimbalana. Lajeng tumunten kaparing ana dawuh. Kedah kados pundi lampahipun wahyu menika mangke anggenipun tumedhak wonten ing jagat Adi Pramesti. Kakang Rodo kula aturi lenggah ingkang sekeca. Ah inggih ngestaken dawuh. Cakraning Rat Podorarjo sak prapta kita nggir ning ngarsa kulun. Tansah pinayunganing kawidadan miring sambi kala sowan kula pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Iya ya, ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestulun tampanono kula pundhinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan prayoga nunggonira ngadhep cakraning rat sampun mboten kirang prayogi iwang adi pukulun. Ah kencang warudha ya pak pong bobolong kali cedhe sapa sing gawe cakraning rat kepada raja sak prapta kita nggir iwang mikula narada widodo sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah ngabekti kula kunjuk. Ya ya ya, ulun tampa. Akarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Ya iya, iya. Ah, sudah siji neh dewa bagus kayangan. Sing turah mingkari rupane kaya yama dipati ngene. Ampun mboten, Pak. Nadyan kados menapa kula menika nggih jangkeping para dewa. Ora mutuk babar blas. Inggih. Katimbalana, Di. Kakang Rodo atur lenggah ingkang sekeca. Ah inggih ngestaken dawuh. Cakraning rat kula wonten timbalan ing dawuh pukulun. Kagiat atinira kula timbali mangarsama ndadosaken kagiat raos sing manah. Upami kula nandhang dosa mugi kepareng paring pidana ingkang sakmurwat nanging menawi kula badhe nampi ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken pukulun cakraning rat ayo kadu ati kajron penampa yekti jeneng kita ulun timbali wektu dina iki mengertia yen to mesti tiwayaning mangsa kala jumbuh kelawan ulun wangsetake ana ing jagat marang piranganing para satriya lan para nalendra apa dene para brahmana lamun jawata bakal matedhake wahyu ning kanalendran ya ku ingkang winastan wahyu cakraning rat mula jeneng kita ulun timbali sayekti ulun tundung saka ing kayawangan nyarira minangka wujuding kanugrahan tumedhak ana ing jagat wondene pakaryan kita apa to sababe kita pinaringan aran wahyu kanalendran sayekti tanah Jawa mbutuhake itu medhak ing para nalendra ingkang besuk kinaryo sesembahaning para kawula mula kudu kedunungan wujuding wahyu cakraning rat wondene ingkang trep lan pantes sarta kuat kita mung jagate ya mung lajering putra nalendra
sepisan meneh ulun dawuhake ya mung lajering putra Nalindra ingkang sira wawas pantes lan trep minangka dadi swarga kita lan kita mong supaya bakal nurunake wijining ratu ning nusa Jawa mukulun ya lan muruhananira ya cakraningrat gandeng akeh piranganing para Nalindra para satriya ingkang padha laku tapa kepengin kedunungan wahyu sing surti tingati-ati lan sing prayitna sabab lamun kita kleru nggon kita milih kasuwargan sayekti bakal ngubar jagat saisine nanging lamun totrep lan bener nggon kita netepake kasuwargan kita manjing angganing titah sayekti bakal andum katentremam lan andum kabagyan jagat saisine mula kang sangga kuwi cakraningrat mboya ana ingkang pantes mboya ana ingkang trep minangka dadi swarga kita ulun dawuhake nanging luwih becik tintingana ingkang luwih permati jalaran nadyan ulun iki dewaning para dewa nanging uga kedunungan ina lali salah apes lan sak piturute mula ingkang sangka kuwi lamun durung pertitis nggone ulun paring dawuh kelawan jeneng kita luwih becik kita nitik marang suci lahir batin ing titah aja nganti kleru nanging ulun dawuhake ingkang nedeng tapa ning jroning wana Krendayana ya kuwi tanana liyan kejaba mung wayah ulun satra ing parang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko sabab apa Samba putra ing Dwarawati wondene nduk Nalindra Dwarawati kuwi titis Sanghyang Bathara Wisnu Wisnu kuwi atmaja ulun ateges Samba kuwi isih wayah ulun pribadi lamun kita bisa manjing lan kuat ngemongi raganing Raden Samba sayekti ana ing kono bakal tumedhak Nalindra Nalindra nuswa Jawa ingkang isih duwe turun saka Bathara Guru Cakraningrat kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ing om kencang warudayeng pak pong bu bolong kali cede sapa sing gawe diguru adiguru wonten dawuh kakang mangkir yen mari basa munggal pangandikanipun adi prawesti Bathara Guru lah kok panjenengan paring dawuh supados cakraningrat menika ngupaya dhateng pun sambangipun lampah tapa wonten ing wana Krendayana tumuntun paring dawuh menawi cakraningrat menika trep lan pantes momong jagatipun Raden Samba mangkene lho Dik ingkang lampah tapa menika mboten namung Samba tok nanging kathah peranganing para satriya kathah peranganing para Nalindra mesinipun panjenengan paring dawuh dhateng cakraningrat supados nintingi dhateng jiwaning satriya ingkang lampah tapa menika kala wau ingkang pancen-panten pinesti resik lair batosipun inggih menika ingkang kiyat nedhaken wijining Nalindra wonten ing Nusa Jawi. Kakang Trodo sampun pinesti lan sampun ginaris kedah putra Nalindra. Mboten ngaten. Nadyan putra Nalindra nek gedhawane elek, lah terus pundi? Nadyan putra Nalindra nek pakartine ora becik, nadyan putra Nalindra nek pakartine ora prayoga lahir batin yang boten suci menika tegesipun boten pas nema tedhaken wijining Nalindra wonten ing Nusa Jawi menapa inggih mangke panjenengan adi guru utawi cakraningrat menika mapan anggenipun tiyang ingkang nadyan menika turas Nalindra nanging mataipun angkara Budi Candala menapa panjenengan badhe ikhlas matedhaken para Nalindra Nalindra ingkang angkara budinipun Candala panjenengan menika dos pundi to nibake wahyu kok didhawuhi supaya mapan ning ngene si A si B si C lan sak piturute menika mboten pas kajenge wahyu menika milih piyambak sampun ngantos dipun peksa kajengipun milih piyambak lho menika luber lho diguru nggih Kakang Trodo sampun ngantos dipun peksa kados mengaten menika kajengipun antepipun cakraningrat menika mapan wonten ing pundi menika nggih manut dhateng cakrane Krata Jaga cakraningrat kowe mapan ngene Samba ya nek cocok karo atine nek ora menika tesipun menjelaskan menika mboten adil ngaten menika menika mboten politik lho menika wayang lho inggih kakang mong rembuke padha ora ngaten to di inggih
ngono ta ya Madipati mboten ngerti. Oh Trandala iki. Ora kompak karo dewa tak sotke dadi uler jati. Ampun, Bo. Ngaten panjenengan sampun ngados mengaten menika. Kedahipun Cakraningrat dipun dawuhi Cakraningrat kowe budhala ning wana Krendayana ning kono akeh wong padha tapa. Tinting ana jiwane. Tontonan lahir batine suci apa ora? Sing lahir batine suci resik tanpa kelepetan dedusan ya kuwi ingkang pantes matedake wijining nalindra ing nusa Jawa. Ngaten menika nembe dewa ingkang adil. Ah, rambutan anjur sombo. Sombo. Ah, dupa Kresna menika titisan Sanghyang Bathara Wisnu. Mangka Wisnu menika putra panjenengan. Ngaten? Wisnu menika putra panjenengan manjing angganing Bathara Kresna. Lah kok sombo terus dianggep putune? Ah, cara pundi menika? Lah carane kaya ngono ki terus liyane dora entuk kanugrahan. Liyane dora entuk wahyu. Mboten badhe sae ngantos ngaten menika. Nanging nuwun sewu menika namung kinarya dapur ngleresaken lampahipun Cakraningrat. Dapure sapa? Menika menika alasan werna-werna dapur-dapur pripun ya? Menika ora kena kaya ngono kuwi ora kena nyebut salah setunggal. Cilaka namane nyebut salah setunggal. Nyebut inisial menika mboten kene. Mangke mandhak mboten prayoga kedadosanipun. Ngaten kakang iki. Namung kula paring dawuh bilih mriku wonten tapanipun wayah ulun sombo. Kajenge tapa ya ben ora ya ben. Aku panjenengan kok njur dadak ngomongke jeneng menika dos pundi? Mengke ndak Cakraningrat menika mboten manteng pangestine pekasan kabebeda dateng dawuh panjenengan. Terus terus milih ndak nampa dukane Adi Pramesti aku tak nyemplung ning awake sombo. Lah menika tegesipun lajeng mboten menep manahipun Cakraningrat. Nggih, ngaten kemawon. Ah, panjenengan men mboten dipun tunggoni mesti kleru-kleru kok panjenengan. Nggih, Kakang Trodo. Cakraningrat wonten dawuh pukulun ulun paringi kamardikan nanging wanti-wanti apa kang dadi dawuh ulun kita kudu tansah eling kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun. Ora tayo baleni meneh. Eling-eling piye? Sampun kajengipun mboten eling mboten apa-apa. Wahyu kok mboten eling. Wahyu menika sok eling sok ora kok. Nek dhe ora eling ya meteng wae. Kakang sampun gojekan. Nah, kula mboten gojek kula menawa ngemutaken dateng sing ati Adi Prasti Bathara Guru kok. Menawi tetil mekaten iki lanono kula nyuwun pamit madhal pasilan. Ngestu padha dhawuh paduka Iwang Pramesti Bathara Guru. Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Cakraningrat ingkang nastiti sarta ingkang permana nggonmu mapanake kaswarganmu ana ing angganing titah. Sabab yen to nganti duna dungkap ora prayoga kedados kedadeane mringi. Nyuwun pamit madhal pasilan pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Cakraningrat. Penabi
dereng ngantos dangu mungkuripun utusan ulun menika kados dene sowanipun dewaning panggoda pangrencana Pandya Bethari Durga Kakang. Ah, Durga sore-sore areng apa iki? Sanggre ketekan Durga niki nggon sing ayem dadi rusak. Nggon sing tentrem mesti dadi congkra. Wis to, titen-titenan. Angger le nyandang wis kaya ngono kuwi wis. Kembene dijuluk-julukke. Monggo le ndungkluk ning ngarepe Adi Pramesti Bathara Guru ya ndungkluk tenan ora ta. Wis kaya wutah-wutah. Adi, ayo boten kenging, Adi. Kakang Rodo mboten kenging menapa. Panjenengan menika ketok kok, netrane njur bingung. Nggih, Kakang. Badhe kula timbali sowanipun Bathari Durga. Nggih, kula sumangkaken. Permoni padha kanthi rarjo sak prapta kita. Namen pasang kalimat tapi tinebi no ingin lo duni dumawain tawang tawang pukulun kemarin lo ngantarakan sembah semua kami mampuk di kulo kunjo sanda foto batu koi banget di pukulun iyo ulun tompo mulai dehem barang akar yo bombong tias ulun ora liwat panges tulun tanpa nono kulo pun nigo jimat tari beda ya nono yang ngasantosan pukulun Anjeris nyentri kaya ngene. Prayoga nunggu niro ngadep. Nunggu pukulun. Anggen kula sowan lak sampun trep. Ya wis. Matur radi ngeten pukulun. Ya. Hah, wis kayangan ketekan panjal maning jajalan. Durga padha rajo sak prapta kita. Maturipun ing Manarada wilujeng. Lah bareng aku sing bangkeke rak wis sithik ta le gunungan. Prayogana ya Durga. Inggih, sampun mboten kirang prayogi pukulun. Durga. Wonten dawa, Di? Durga, Kakak. Kula wonten timbalane ngadhawu. Ana wigati apa jeneng kita sowan mongko tanpa timbalan. Male-male menapa pukulun estunipun anggen kula sowan ngarsa matur kuwi wangadi pukulun menika namung badhe pasrah jiwa raga kula. Pasrah jiwa raga ingkang tegese kepiye? Mugi dados neng kawuningan sampun wonten kawan dosa dinten menika kayiwanganing dandang mangro ke taman prahara gara-gara kathah prawadya bala kula sanggyaning bergasaan jim setan priprayakan ing sami mboten kiyat nglampahi gara-gara wonten ing dandang mangore pekasan sami nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahipun para bergasaan sarang kula titip priksa jebul wana Krendayana menika kinarya tapa wonten ingkang lampahi tapa menika mutusan kejawi namung atmajanipun inggih menika pun Putu Prabu Duryudana wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara Lesmana tapa inggih pukulun matobat kula menika inggih gumun kula menika badhe gumujeng wong nyatane ya wong tapa ning nek ora guyu kula menika dos pundi matobat apa sila ngedepes ning dhuwuring watu ana ngisor ning wit gedhe batobat lah kok ngisore kulit kacang akeh banget Lesmana inggih mbleder botol aku pirang-pirang batobat iki apa dharma wisata nah nyatanipun nadyan mekatena jer Lesmana menika tedhai nalindra menika anggenipun nglampah apa menika ugi andadosaken gara-gara iya sarang Lesmana kula dangu Lesmana poto sababe diri jeneng kita nglakoni topo batu menur Lesmana nangis wonten pangkonipun ingkang rayipun Bathari Durga anggenipun kraya-raya lampah topo menika anggenipun kepengin sanget kedunungan wujuding wahyu kanalendran inggih menika wujud wahyu cangkraningrat pukulun nalika semanten kula mboten mentala nyumurupi dhateng kawontenanipun Lesmana tumuntun Lesmana nyuwun tulung dhateng kula supados kula sowan ngapyantara liwangadi pukulun dinten samangke pukulun sowan kula namung badhe nyuwun wonten suka lilaning penggalih paduka wonten mulung ing penggalih paduka ing ngadi pukulun keparenga maringaken wujuding wahyu cakraning rada dhateng kula badhe kula paringaken dhateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara
sabab upapanipun Lesmana menawi ngantos mangkel Lesmana mboten kasembadan kaya Wayu Cakraningrat piyambakipun badhe ngenthengaken pejahipun badhe pados margi ning pejah pukulun. Wong Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng permoni Bathari Durga kula wonten maring adawuh yen to praptamu mau utawa praptamu ora wektu dina iki sowanmu ning ngarsa ulun wis wiwit mau sira sowan mestine ulun bakal maringake wahyu marang jeneng kita nanging gandeng nggonira sowan ning ngarsa ulun iki mau rada telat sarta rada kasep mangertiya lagi wae ulun dawuh kelawan wahyu cakraningrat dina samengko wis matedhak wonten ing jagat mapan ning wana Krendayana sing gedhe pangapuramu Permoni. Tobat dados. Nuwun sewu, sowan kula menika telat. Iya, Permoni, tobat. Telat ya presake. Ora saya, ya ora gasi kok tekane ya. Ora bakal iso ketemu karo wujuding Wayu Cakraningrat. Wayu Cakraningrat wis ulun utus tumedhak ana ing jagat mula sing gedhe pangapuramu Permoni. Nyuwun pamit tambah mestu badhe kula bujung pukulun. Dedali ketunya kaleweran ketunya kaleweran kenter mungging samudra laya ana makencang waru dayem pak pong bu boleng kali cedhe sapa sing gawe Kakang Rodo wonten menapa semenipun radi benten kawontenanipun. Ha inggih namung raos kuwatir kemawon kok Di. Raos kuwatir ing kados pundi? Ingkang sakawit kula sampun matur bilih gegebengan paduka inggih boten paduka. Wedharaken sarana lesan inggih paduka badhe matedhaken wujuding Wayu Cakraningrat menika kala wau. Ndadosaken satunggiling gara-gara jebul kawimbuan inggih paduka sampun perintah dhatempun Cakraningrat. Supados Wahyu Cakraningrat manjing angganipun Raden Samba menika sampun nyalai dhateng wewenanging para dewa. Menika sampun nyalai dhateng pangwaosipun para dewa panjenengan badal anggenipun dhawaring dawuh. Angka 3 panjenengan boten menggak tuwin boten menging dhateng pun Bathari Durga anggenipun bujung lampahipun Cakraningrat. Nuwun sewu lho Di menika mangke kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Ing mesinipun para titah menika ngraosaken tentrem amargi tumedhaing kanugrahan ning badhe nungsang puyang lampahing para titah amargi anggen paduka madhedhaken kanugrahan menika kala wau mboten jumbo kalan sipating kadewatan paduka. Kakang Rodo nyuwun pangapunten asring sanget Kakang Rodo kalan Kang Rayi menika benten pemanggih. Ah inggih menawi panjenengan menika nglenggahi minangka dados dewaning para dewa kanthi watak adil mestinipun kula mboten badhe benten pemanggih kalian paduka di Paramestu. Neng mendak-mendak panjenengan menika mboten adil panjenengan menika ngegungaken dhateng pangawas paduka wewenang kinarya semenang-wenang panguwasa kinarya gada lah menika kula ingkang mboten mak matok kula mboten gatuk. Mila sak pengeripun Bathari Durga menika manah kula mboten sekeca manah kula kok ora kepenak. Lah sak menika cobi to kula atri penggalih.
kekiyatanipun sepinten Wahyu Cakraningrat menika mangke menawi Durga ngetampaken para wadyabalanipun? Wah, Wahyu Cakraningrat boten badhe saged endah. Tumunten saged dipun boyong dening pun Bathari Durga. Menawi saged dipun boyong dening Bathari Durga tanpa rungo, Cakraningrat manjing angganipun Lesmana Mandrakumara Wharataya dados menapa jagat menika. Ah, nuwun sewu lho diarep Lesmana menika. Turasipun Nalendra Ngastina arep Lesmana menika anake Ratu Ngastina ning nuwun sewu menika rada petruk dados. Menapa iki badhe kesempatan Wahyu kok nggoni wong rada ora waras menika lho. Wah, jagat menika dados menapa cobi? Namung sumarah dateng pepesthening kodrat. Kodrat menika kang damel panjenengan, panjenengan ratu ning para dewa kok panjenengan boten nemtokake kodrat. Malah sajake panjenengan miradati dateng kodrat menika. Kakang Rodo, lajeng kersa panjenengan badhe menapa? Sakmenika kula caosi kamardikan. Panjenengan badhe menapa kula caosi kamardikan? Menapa badhe nungka dateng Wahyu Cakraningrat? Menapa badhe menggak dateng pun Bathari Durga? Menapa badhe panjenengan dukani dateng rayipun Bathara Guru? Kula namung nderek kersa paduka Kakang Rodo. Ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe pulih dados sekul malih. Wah, panjenengan menika nek wis kelakon kok njot tembunge mung kaya ngono iki sakepenake dhewe ra. Sekul wis dadi jenang-jenang dadi krecek pripun? Anjur sakepenake dhewe kanjur ora tanggung jawab sekul wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sekul meneh. Ah, lah ngono iki jenenge kepenak. Tumindak sak geleme dhewe nek wis dielingake terus mangsa bodho wae lah menika mboten rampungi perkara. Lajeng kramingipun kados pundi? Ah, sampeyan niku ngaten mawon. Gandeng kula sipun paringi kamardikan nuwun pangapunten dhi kula tak raup banyu bening. Kula tak golek keweninganing jagat katermaning jagat sarananipun kados pundi? Manut dhateng neraka ing sithik paut kalu kali mawon. Jebul kados mekaten ngawontenanipun kayuwangan penyarian kula wonten maring adawu ulun boya bakal pangling kelawan watak wantun ing Kakang Narada ingin tansah cengkah kelawan panjenengan ulun niki mula kang sangka kuwendra yama dipati wonten timbalan pukulun kita tatanan para durandara para hapsara hapsari ayo kongsi ana ingkang padha melu-melu perkara iki awit satemene perkaraning wahyu mau perkaraning para titah lho mung ulun ora bakal mentolo kelawan Bathari Durga nedya ulun ngawat-awati saka kadohan kaya ngapa lan apa ing katindake dening Kakang Resi Kanika Putra kepareng paduka pukulun bodal napa ora Jawata para hapsari kang padha sibo jeneng ulun nedya manjing telenging kayiwangan lho nggih ngestaken dah paduka iwangat dipukulun kaya wis ora ana dawuh maneh Bathara Indra kalau ana pun ngestaken dawuh pukulun purna gatining paranggilan sang Iwang Manik ngaya arsa tedhak saking Silakandawaru binangun nalika semanten
kayap sangganing para widodoro widodari ingin samya miring tindak ingsang iwang jagat Girinata katingal sake mandrawa gumebyar busanan ingsang iwang manik moyo kaya ngalahake sang iwang pratangga pati.
Sinten? Ya. Empat sinden. Ya, kanthi tembang kangen muga-muga iso nam kembang rawe. Ya mergo kangen iki mergo kena rawe nok. Iya. Kuwi senang. Aku nek kleru iki ya sekarang ya wong ora tau nyanyi. Ya, matur sembah nuwun kagem para bapak-bapak saka Dengkeng kene nok. Ya. Wukir Sari Pocong Wukir Sari Imogiri. Sing bengi iki kepareng ngaturake ya kuwi merti dusun nek ora kleru. Iya. Bebarengan karo bekerja sama aku rumane Bapak Nur Subianto minangka wakil ketua DPRD Kabupaten Bantul sing wis dadi lantaran bisa kasembadan pahargyan iki. Ngono Bapak Nur Subianto no. Oh iya. Ya lagi iki ketemu karo penyanyi Bapak Nur Subianto. Ya. Ning ya awake dhewe wis seneng tanpa pepindhan. Ya. Arepa lagi ketemu pisan mau wis ana trontong-trontong pepadang. Nggone awake dhewe ora bakal apa jenenge iki sepi tanggapan. Ya. Wis diaturake, malah wis ditarekke rupa-rupa masyarakat sesuk sak banjuri nendi monggo dipun corek sekalian tanggalanipun bucange. Wo. Mau eneng transit ya wis paring pangandikan nek Agustus napa tese wonten sing selo. Waton ora malam Minggu malam Setu wis isih akeh nok. Ya. Nek ya cepet. Ya. Pokoke aku saiki ngene kok napa kae sing sing ngekake DP ya kuwi sing tak corek. Ya. Mergane lah wis tau nek pesen dong gleleng kuwi tak pesen lho tanggal Slawi apa ampun dikake wong liya tak anteni nganti nulaki ngendi-endi bareng anu kene ya ora sida ah wis merongos nang omah ming iya ya mak ya ya pancen kudu sing prayitno ngati-ati ya pancen bener ngono kono ya muga-muga tansah ginanjar katentreman karukunan kabagyan kesarasan ning sambikala apa sing dijangka warga Dengkeng kene bisa kasembadan sing digayuh iso keturutan. Amin. Sing dipanu kersake ya pancen ngono. Ya wis pancen penak no. Ora ming Agustus Pak Nur ya wis paring pangandikan. Taun ngajeng mugi tasih kathah ingkang nyuwun dhateng kula. Pokoke pun limbuk cangik, Bu Cangik menika. Oh nggih matur nuwun Pak. Aku terus ngetokke HP tak kira nek arep dicorek sisan bolora. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur suwun tanpa pepindhan. Ya. Iki ora ming dhewe bintang tamune luar biasa bengi iki, Nok. Ya, Mbak Mimin, Mbak Apri, salah seorang artis sing lagi naik daun. Ya. Lagi luar biasa iki, Nok. Ya, iki nek sosok naik daun ora cekelan ya gegeblak tenan. Ya. Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya, biasane sowane ning daerah Godian kono, ning iki wis mulai merambah. Mlebu daerah Bantul ya is alhamdulillah no. Ya. Mbak Mimin, Mbak Apri. Heeh. Ya ora mbak ning jane plantrangan. Iya. Plantrangan iki tegese duwe busi. Oh. Kare tang rok sok mbrebet. Iya. Kerep le ngupil. Ya ora apa-apa, Mak. Heeh. Ma matur sembahno. Mending panjenengane pancen tak dukung kok no. Iya. Tak sengkuyung tenang panjenengane sing iso mengangkat derajat minoritas-minoritas ya panjenengane sing minangka wakiling para mbak-mbak mas mbak-mas mbak ya sing iso dadi terkenal iso dadi iso ngunggahke derajating para banci lah ngono wae ya ora santai dadi werna-werna iya lah kok kae tambah siji ning tedak salon kae mbok-mbokane banci oh sopo kae Mbak Lasmini kae senior kae sinden sing biyora ora tedas digodhog ora rampuk ya kae nok ya kuwi biyen wis nyinden terus wis jaman Suwargi Mas Mantos kondang-kondange campur sari Gunung Kidul iki nek ora ana Mbak Lasmini wis penonton kecewa ya ngono ya mak iya saiki wis ya wis piye karang ya Mas Mantos ora ana terus ngukup banci loro kuwi oh diderke ngalor ngidul. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Iki sing padha diantu-antuna. Ya. Ya kejaba sapirangan padha mirsani wayang ning luwe akeh sing padha mirsani Mbak Mimin karo Mbak Apri. Mula awak dhewe kudu sing tawakal. Ya. Kudu sing
sabar kudu sing iso ambagi wektu. Ya pancen ngono ya, Mak ya. Rada mruput leh mulimbukan. Pancen tak gawe mruput nok iki pancen wektune oyak-oyakan ya ora kok piye-piye sesuk jam 6. Wis kudu tekan Samarinda tadi. Ya paling setengah papat aku rampung aku terus bablas neng iPod jarian ngene iki. Wis rasah isin. Malah darani piyai kraton. Ya. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Ya jeneng oyak-oyakan wektune. Ya, ayo diaturake. Mbak apa Mbak Mimin, Mbak Apri supaya jumeneng. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sado kaget. Minta tambahi gethuk ngono kok. Miki arep dideleke di ngedeke neh. Miki iki nek wis dideleke ya deleke aja sok di ngonak-ngonokke. Wis to mulai to kowe iki. Sugeng dalu sayangku. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Heeh, jan bapri wis jan. Mau aku nonton videone neng WA is tak make terus balan dalam hatiku mungguh no wedok. Sayange kok lanang. Iya. Lah kowe iki tek pencap-pencep ki ngopo? Terus sing siji yo tak tonton ning HP iki malah nyanyi kekasih bayangan. Sing arep dadi gelem dadi kekasih yo sapa? Lah. Donya iki wis ana jodone dewi-dewi. Lah, ana prawan ayu entuk wong tuwek ngekek yo ana. Ana Joko Bagus entuk rondo di anak 8 yo ana. Nek panten Gusti nemtokake mbok menawa kuwi panten bukan jodoh ideal menurut panjenengane mbok menawa jodoh terbaik pilihane Gusti Allah kagem umate. Oh. Kok nyepeleke banget nek karo aku sajake kok ngewak-ewake le ngino banget-banget. Lah kira-kira nek karo Apri ngono apa mau wedo asli ndak kaya nyang dinyang-nyang ngono nek. Ngono Bu. Ora, aku ki mau ki nyawang piyai loro. Sing siji ngajek ya pancen Mbak Apri tenan. Demes, ning tak salah saka kene kok kowe gedang kok pindah panggung to. Lho apa-apa ki rak sing disawang rak lagi prejengane, seko prejengane sih. Lho, iki klerune piyai kakung nggon kaya ngene iki. Lah kok kleru? Nyamang ayu cetho ayu kowe, enom-enom kowe. Iya. Publik mengatakan itu tidak menyangsikan. Terus? Ayu. Iya. Ning Raden-raden nak wong elek didandani ayu. Pamri men wong lanang do keseng semen godho nek imane ra kuat goyah parjan kowe dadi tetekan ora. Kok tetek nek aku bedane ayu, pancen rupo ayu nek tak gawe elek make up karakter pamri wong lanang men ra seneng satemah kehormatanku tetep terjaga. Apane? Lho iki nang apa iki lho? Ayu kabeh no iki. Lho, ayu kabeh. Kowe iki nek ora mesti gadis iki lho. Nek aku ora patek ayu nek kesucianku sampai terjaga. Ora ora jumbuh karo sing mbok omongke. Lah napa? Lah faktane kowe nek pinggir dalan ya tawa kok dadak kakean. Kok iki, Mbak. Sampeyan mau muni piye? Kesuciane terjaga. Kesucian. Ah wong ya digoleki ya ora eneng tenan. Boten masalah ngoten, pancen kula rapeti tenan kok. Lho. Aku ki ning dalan ora tawa. Terus wis kecure tak critake to, pancen awakku tak sedakohke. Lah, sing arep disedakohke piye mbok sewengi bedhek. Ora tau ngaji, ora mudeng agama. Kok ora mudeng agama? Seniman ya, seniman akhlakul karimah jogonen. Piye to? Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain. Terus? Ha uang diarani sugih yang sugih iku wis murakapi tumrap tangga kiwa tengene. Heeh. Pemimpin kang hebat ya iki pemimpin kang mudeng aspirasine masyarakat. Uang diarani ayu nek kaayuhane iki iso paribasan dinikmati pasangan yang jelas ora kanthi dolti lho. Mula aku awakku tak sedakohke nggo kanca-kanca sing ngersake kuwi. Liarnya dakohke piye lah sewengi mbethetet ya ora kecekel gone ta opo iki kok le ndak. Ya dirambang to. Gak aku.
omongane dirungokke apik-apik kok bareng tekan ngendon kok njur sedekah kok. Pak Sino matur sembah nuwun, panjenengan sampun mengangkat derajat kula kalian adik kula matur sembah nuwun. Mboten kula, Mbak, ming dadi lantaraning sedaya masyarakat ingkang matur sembah nuwun. Dados kula bareng ten Jogja ndirakaken panjenengan wonten Bantul, wonten Sleman lan sik wonten alhamdulillah kula sakniki wis diakui oleh masyarakat khalayak umum. Mboten namung wilayah Jogja Jawa Tengah, jan pirsa piyambak nek mimin apri sakniki Jakarta. Oh nggih. Sampean kuwi wis diakui masyarakat, diakui sebagai banci tuwa. Maksudnya ngene lho. Senajan to aku saiki ning Jakarta, kowe ning Jakarta paribasan mlebu metu brudas-brudus ning studio rekaman. Ning nek ning wilayah Jogja karo Imogiri, Jawa Tengah, Imogiri sak kuwi tengene ya wis umume rego kene wae. Aja umum rego Jakarta. Lho, ndak keweleh wong ki mulo bukane. Uwit kuwi gedhe ora mergo pange, uwit bakoh ora mergo pange ning mergo oyote. Sopo sing lara-lara dhisik lho. Lha berarti oyotmu gedhe. Maksude ngene kelingan jaman biyene lho, aja pasang tarif lho. Ning aku iki nek bangun tapan disangoni 10 juta wong loro. Oh, 10 juta mulih ra gondas kok kowe iki. Kowe kok ya ra muluk. Mboten sangarani. Seniman menika ya Mbak Mimi Bakri. Itu sudah dihargai oleh masyarakat. Panjenengan mboten sah pasang tarif ning masyarakat wis pirsa. Oh, nek Apri kae paling ora ya 5 juta. Apri. Mimin kae paling. Ya sadure no sadure Mbak Yune kok senior kok paling. Yo ya kosike aku tak omong. 8 juta, 8 juta nek kula ya. Nek Mimin kae nek kepepet 20 wae mangkat. Kok jaman kaya ning Bogem. Matur sembah nuwun Bapak Dewan, Bapak Panitia, Pak Nur, Pak Nur. Oke Pak Suryanto sing ngubungi aku nduk. Njaluk 5 juta kecekele 2 juta setengah wong loro. Ado banget ning ya wis ora apa-apa disyukuri. Dadi kene niatmu silaturahmi kok. Ya wis ora apa-apa, wis mendet yo nggo apa to aku pakak kepitik ya ora doyan ngono. Oh iya iya. Suwun lho Pak Seno, ngapunten jeng-jeng kula mboten saged nderekaken wonten Samarinda. Lah ngopo? Ora dikon. Kok senengane kok ya ndak. Lah nek radikone kok kindil kok padake wong apa wae. Wong sama kok dok geleman. Aku nek ger disenengi dalan wis kulino. Duh. Sapa wae sing kira-kira seneng wis mengutarakan rasa karo kowe sapa wae? Kinarto Sabdo. Ki Entus Susmono. Ya ora ngerti dhewe. Mbah Gito Gati. Ora kok wis do mati kabeh. Lah nek tesih sadar kalau iki do gila. Iya. Leluhur kabeh. Leluhur kabeh. Nggih ning dicikuk ilmune ya, Nduk. Matur sembah nuwun kang sampun kepareng rawuh ing dalu menika. Mugi-mugi sedaya tansah pinarengan dirga yuswa. Amin. Murah sandang pangan ingkang berkah lan barokah. Amin. Sayuk rukun guyupipun warga sanca lumadi kanthi sae. Amin. Nggih, Mbak Limbu. Matur suwun. Menika ugi wonten kathah nawala Mbak Mimin Bakri. Layange menika kendel napa mboten? Ah, wonten kok. Kendel nek kendel niku berarti nggih enten kancanan mboten. Wonten. Menika saking Pak Ratno. Nggih. Saking Gading Wonosari. Peng Gading Wonosari. Tebih-tebih tindak mriki nyuwun lagu Podang Kuning kangge masyarakat Dengkeng. Oh, ngaten. Menika wonten artonipun. Ya. Ngono tulisane uga. Menika kali atus kagem Mbak Apri. Heh matur sembah nuwun. Ingkang 50 kagem Mimin. Nggih, kagem kula. Aku 200 to, Le. Iki lho. Kowe 50. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Kali atus kagem Mbak Apri. Mbak Apri mboten napa-napa. Ingkang 50 kagem Mbak Mimin. Oh, mboten napa-napa. Gegene bone akeh banget to. Aku kurang mbok mudeng nek kula kan duit tetak kanggo ya aku. Piye to dekku tak nggo apa? Hebek apa? Punak-punakku tak sekolahke dhuwur kabeh. Ngerti dhewe omahku tingkat telu. Nggih. Saben kamar ana kamar mandi di dalam. Kamar mandi dalam ning tidur di luar. Ke omah-omah jangkrik apa piye wae kok le. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, Podang Kuning Mbak Apri, monggo supados dipun buka suasananipun. Ya. Pri, mampu apa ora Pri? Ya nek kira-kira ora mampu kok tak ewangi. Kali ngepek mboten apa-apa nggih. Mboten apa-apa. Tamu ndutan. Ngepek pokoke. Pasrah kula. Wani pun grandel mawon nggih. Napa? Grandel, sinom grandel. Napa? Sinom grandel. Ah sing cetha kok. Aja kleru lho, Pir. Ngapa? Kelingan jaman aku tetak.
Lho, kan ora nyebut, mung tetak ya kabeh wong lanang ya tetak kok konangan. Kae ora grande. Oh, mulane kok nek tak inceng kae ning dae ning pinggir apa? Ning pinggir ril karo molak-malik kan ngopo to, Cak? Bulgi pepe. Aduh. Marai salingan kula mboten aman kok, Pak. Kok ora aman? Mboten aman. Ponakan kula STM-e paling umure rak 18 19 to. Heeh. Jam 10 bengi metu nguyuh ki dicekel lho. Pih, kok ponakanku jam 10 lho metu nguyuh dicekel lho. Tenan Bu aku ya wedi. Ponakanku STM agek kelasan lho. Arep bosok iki mesti. Lah ngopo to? Nek ra dicekel ya gombar gambar ngono kuwi kok lero aku kok. Ya. Mangga, sinam grandel mboten napa-napa, Mbak Apri. Nggih. Mamanisme kanggo jiwa. Ya ora luar biasa kuwi, wah suarane ya apik. Pasuryane ya apik. Iya. Lolos iki lolos. Ku nek bar iki ngantek mleng apa ora antek nadani parbasin goyah. Jo takon dusah tak antil dhewe kowe. Iya, iya. Ya. Iki wong wedok apa wong lanang kok. Lah banget iki sen-sen kowe kulon oleh darene aku le kekucah le ngandani kowe ora ono artine. Waduh. Sinden kok kok gali ngono. Agawe rucite hari ini Roro apa Kang Sinedyo cakepane ngontot dadak apa cakepane apa cakepane iya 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 ngono kuwi aja diketokke ning nggon kamera iya nderek gladen nggih heeh iya sing kendel nduk kendel aja pekewo karo Bunda Lasmini kuwi senior awake dhewe iya iya sing teruske perjuangane engko Mbak Yuni saya hebat. Upama mundut ta Rokmini Rokmi ra ngagoni oh tas aku nuku Rokmini kaya ngono kok guru kleru sak sithik sak klimah kok meso diralat pri heh sesuk aja dienggo lho apa sih sindone Pak Sena kok jamati dienggo sini-sini nganggo iki kaya ngene iki lho sak ora arane aku ditakoki Pak Pak Singgi coba di Pak Suryanto Pak Mbak jam pinten sak menika padha adate Pak ati iki nggo pantes-pantes kok pantes upama mundut ta Rokmi coba saiki tak nyoba gurune saiki gentenan ora kon-kon monggo ingkang kagungan HP Android dipun siapakan dipun rekam dados ning dalem ki engko duwe kenang-kenangan di koleksi. Nggih, mergo suaramu becik kok ya. Ya mestine to kok bocah wingi sore mudeng kok. Tak aku sing wingenane nang godian tak rekam metune ora suara wong kok. Lah napa? Tak cedhet kejeng no. Oh. Lho, mimin kok dadi kirek iki aku. Ya ampun. Jan kok ya kesangeten no. Oh. Halo Mampet. Hei. Kok lu mampah tartamtu kok lu kaya ngono kok guru guru kaya ngono kok ngaku guru tuman aja lho Pri nyapa operasine rung dadi kok matok meneh kok operasi plastik ya ora oh plastik Indomaret ayo tartamtu lha iki lho elek iki suara khas ki yang ini ki tak tuh mesti wong ra ngadeg mimin kae suarane elek ngono to maksud ki apa men pamormu menonjol aku ngalah sithik ra apa-apa lho iki lho eleke wong mi
kuwi suarane mimin elek lho iki lho. Pancen tak gawe elek pamrene men pamormu kuwi sing meningkat. Kuwi sing tetembungan taruna ngungkulana bapak. Lah, nek kowe pinter ki aku mung bongkok atiku. Nek niku sanes taruna ngungkuli bapak. Lah apa? Encen iki banji tuwa niku lambene lunyu kok niku kok. Ayo tutuke. Tak. Mula jauh ya. Mau sore iki anu ya suaraku apik. Lah nek dadi kaya ngono. Mbar dinyang ning lor desa kok terus malah. Ayo. Tak tu. Ibarat wong numpak perahu pengine saya tua ya pasuryane ora iso didelikke. Lah pripun to? Sampeyan yuswani pinten, Mbak? Kula Selangkung. Ah. Oh, Pak Suryani nek didandani iso sumunar. Mbak Mimin ki wit ketemu aku pertama kali tahun piro kae semprene iki? 3 tahun. 3 tahun iki ya, Mbak ya. Pertama ning endi? Jalan Kaliurang kae ya tak. Jalan Kaliurang. Isih kepenak. Nggih. Sak menika? Bareng bengi iki kok kaya tukang pijet lor desa. Apa elek tenan to, Pri? Gaweane nggo sendok teng-teng. Pijet, teng-teng. Ora apa-apa, wong aku niki. Terima kasih wong ki ra yo nganggo tuwa. Ora apa-apa sak jer dadi penyanyi ki aku yo umum keliling desa kok. Bodolan rambut. Dodol. Kuwi dodolan apa to? Golek bodolan rambut engko digawe cemara, cemara. Mun aku akeh nek gelem. Purun, Pak. Oh, yo angel yang njupuke. Pak lho. Ngono kuwi lho mesti dadi kelingan gawean lawas to aku. Bodolan rambut, rambutnya Pak Eno. Jenengane jenengane mancing-mancing lho Pak, ya ampun sok ngoten niku. Mung perkara 5 menit ndak rusak le Pak seduluran. Lah. Ya bener jenengan kersa ning aku rung mesti gelem lho. Sik, sik. Sampeyan niku asosiasine wis elek, imajinasine tekan. Lah. Pripun? Rambutku iki gundul lho. Iki nek dipotong, nggih. Sik tak menak iki. Iku ndak menceng. Iki nek dipotong kan ketokane mung cilik-cilik. Oh ngaten. Lek njuk kan angel. Oh, ora ki ngoten dicelakian suwurung-wurung wis pikirane elek kok. Rumangsaku duku iki mau ki sing arepe iki wudu aku yakin. Lah karepmu. Lah sing sing anu bodolane ngisor kae rada kriwul kok iki piye. Nek mung kriwule ora apa-apa lumrah, katutan tu mau katok. Kowe iki sembrono tekan katok barang. Pak jenengan ampun bodho kula. Aku jane kondang Sukimin utawa Mimin kuwi. Kok ngerti dhewe to? Rambut kok tekan katok iki maksudku lho, pikiranmu mesti selama ini ki aku tetap stay dengan guyonan sing aja jorok. Aku tetap stay di situ, tidak akan merubah karakter itu. Lah Pak Seno senengane mancing kok ya nyatu. Aku ki ora mancing ngomongke rambutku ki gundul wis tak buka iketku mau to. Mbok nek wong istiqomah ki ora diganggu. Lho Pak Eko ki salahe nggon ngendi? Aku ki salahku nggon ora takon. Lah nek iki musim kene bener ya pancen cocok berkembang biak rak ya aku ya piye. Mak Seno kula sesuk. Ngapa? Nggih, ya ora nderek rapopo. Terus ning ya aja negake kula ya kala-kala paring kabar ngoten. Pripun maksude? Ngeten mriku pun dugi napa dereng? Aa udah makan belum? Jarene kula ngaten ta. Jajan kan Bunda Mimin gimana? Capek enggak? Bundasmu. Wong iki mbok ya wis rasa muluk-muluk ngono ta. Pri apa lek ku ngomongi keduren to Pri? Wis jamak lumrah nek aku nyiseno nugroho ra ya. Lho, tak ya wis. Setara to. Kowe kuwi nek armuni nyiseno nugroho, nek pas adus karek enek kaca. Kowe ngadeko ning pinggir kaca, ning arep kaca, ingukan bagian ngisor kuwi nek arep nyiseno nugroho. Ora sesuk tak kabari Mbak Mimin. Nggih. Kowe sampean chatting kula. Nggih. Aa udah sampe belum? Iya, aku balesi sudah ee. Kok ee? Kok ee? Ya Bunda apa Mimi? Mimi. Kaya kaya
anu Krisdayanti kan jenengan Mimi. Heeh, Mimi ro Pipi. Isinku ki nek ditakoni panitia kono, engko nek pas jejer panitia terus melu nemoco WhatsAppku, kok Dik Mimi itu namanya siapa ya, Pak Jeno? Sugimen. Apa ora malu aku? Mboten napa-napa, rasa isin. Ya sampean nganu profile diganti kok. Artis kok profile wedhus rombongan. Lho pancen iku damelane teng griya rak blantik wedhus. Tak kon ganti wajah sing ape kok wedhus anak-anake difoto. Dienggo profil bono karo utawa. Lho, kula dadi kene to lho ususku metu kabeh to. Benak. Alah. Oh, alah rung sida apa-apa wis bodol kabeh kaya ngono. Kowe iki kok ya nakal ditinggal ngomah ragilan. Liane ibu-ibu pesinden ki nek jarian demes lho. Lah kok kowe kok ana anggelane iki. Aja, aja bajut nono, engko ndak jual. Halo Mampa. Lah ngono ki. Ya wis ayo ditutupi. Wis ora aja ngono, ndak nek aku pinter ndak ya ora prayoga. Halo Mampa tanpa temah temaku njing hangin jok ning paku li nge mangga dipun aturaken podang kuning ya. Yeah.
Kodang Kuning. Yo, lah kok dadi sing nginden sinembang sinden-sinden Mbak Apri urung pateo apal. Oh iya. Ora dadi ngopo yo. Lah kuwi ngopo to, Lek? Kuwi nyapa? Ger nggo pajangan no aku nduk bayu aku. Yo aja ngono, Mbak. Ora kena sing kudu seniman ki aja jogetan aten to. Aku ngampal ke cakepan no lali yo. Aja meneh ngapalke lagu. Aku ndek utange lali yo. Kok diutang kok iso lali. Ketoke ora mung sampeyan nek perkara niku. Okeh sing nglakoni. Mbak Cangik. Pripun? Menika panjenengan kaliyan ibu-ibu pesinden pikantuk bebingah saking Mbak Karina. Mbak Karina saking Singapura. Singapura. Oh, asrinipun saking Cilacap namun gaipun wonten Singapura. Oh, ngaten. Oh, angpao. Angpao. Menika kagem kagem Pak Eno. Oh, nggih. Matur Alhamdulillah. Kagem ibu-ibu pesinden, rencang-rencang pengrawit besok menyusul. Menyusul, nggih. Nggih. Mengke tak suwunke saka sapa genti ngoten. Iki lucu lho. Sing kaya sekirek memburi kuda. Apa, Kak? Onje, ada lagi? Kula kepareng mriku, onje. Oh, wonten malih. Hati-hati aja dadah, kok nak garukan. Apa lek Kimin? Oh, lah nek kecekel Mimin iso nggo pakan wedhus. Mbak Mimin, gandeng usia penyan sampun kawan dosa tiga. Jenengan tidak boleh terlalu banyak karbohidrat, tidak terlalu banyak lemak. Menika kagem panjenengan pribadi saking Mbak Tiara. Matur sembahan nuwun, Mbak. Nggih. Dadi kowe ora etuk meri, ora etuk iri, pancen wong sabar kuwi ngunduh. Buah kesabarannya ya ini. Ning ndek ingi ki enek koncoku ya sinden kaya kowe ngono kuwi. Ya ayu kaya aku. Ngono kuwi etuk bebingah saka penonton ora didum karo kancane, mulih stroke ki. Ora. Ora. Sik. Sing maringi sapa kuwi mau? Mbak Tiara. Mbak Tiara. Iki kok piyayinipun? Nggih, Mbak Tiara mau ki wis omong karo aku. Kados putipun rasane kalih panjenengan? Mriku wonten buah, Mas, ngono. Oh, nggih, Mbak. Kagem sinten? Kagem Mbak Mimin wonten nggih mung dipakani munyuk. Nyono kaya kesangeten. Mboten mriku matur sembah nuwun lumantar panjenengan mriku kagem kanca-kanca, nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Kula dhuwit mawon. Kowe aja ngisin-isin ke aku, aja ngisin-isin adi. Kok njaluk duit iki lho kowe. Aku njaluk no. Nggih. Pun monggo kalian menika Ibu Lasmini. Ya Bunda Lasmini. Monggo katuran jumeneng ya. Iki ya gurune awake dhewe, senior ya awake dhewe. Monggo Bunda. Nek iki wedok tenan. So aku ya kecantikanku nurun Bunda Lasmini ora ya, Nduk. Oh, telat. Kowe iki mung kare ngunduri keriput. Iya, 43 kok wis ana. 43 arep ngopo wis. Nggih mboten. Tekan paling ora tekan 80. Ya mulane sok dikulinake operasi plastik. Kene diblerek, bathuke diblerek, kulite ditarik munggah. Blerek meneh tarik munggah, engko rak busine tekan bathuk. Busi. Sekendalu Bunda. Nggih, Bu. Iki arep matur piye coba aku bingung ta. Mboten sah bingung wong jenenge anak-anak iki wis disiki panjenengan kok ya katon berkahe to. Penake piye coba? Penake ya bobok nek kok ya penake piye nyen kok ya tak penake piye. Arep ngaturi Mas ning kok ya kaya Mbak. Nggih. Yen arep ngaturi apa ya? Nggih, Dedek, Dedek Mimi. Ah, Dedek, nek Dedek kapien. Lek Sukimin. Ya. Matur nuwun Mas Panut. Panut ki nggon aku dalang kondang. Lah niki nggih niki panut tok ngian padha. Ora kendangak niku lho ora kala menjenge gua. Kok garap kok anger nyuwara kok ngene terus. Rumangsamu nutupi kala menjing. Nyangar wong kok nyarcempe. Ha nggih nek loro ki dadi anak buah aku rak njer aku stroke to nek. Balas mene nek ngaten menika yo leni bali yo mbak tong nyandangi wedok. Niki aja kok urip sok mati wae do bingung kok le nulis. Pak saged. Bingung. Lho, almarhum ki lanang, almarhumah wedok. Nek banci apa ya? Napa? Aluminium paling. Ompreng. Wis men gembreng bodor ya ora apa-apa. Injih nuwun sewu, Mbak Yulimbo. Dalem marak sowan kabeh menapa menika? Nah, suwantenipun ingkang dipun tenggo. Nah, sampun nyuwanten kawit kala wau.
Sampun apa? Sampun. Menapa mboten kraos? Nembang, nembang. Oh, nembang. Kalau kau sampun menika? Mboten napa-napa kalian suwantenipun dipun midhang. Kalau kan lebih swara angin ngoten kok. Swara angin. Nggih. Nek latihan Mas Geter. Didinteng ke Mas Pak. Nah, iki mbiyen ya sak grup karo Mas Geter kuwi. Ha nggih ndereke panjenengan menapa menika bayarane kurang 20.000. Ora dingone, ora diwedangi. Karo Mbak Prastiwi kan. Oh, dados menika sak angkatan kalih Bu Pras, Pak Geter ngoten nggih. Nanti niku. Oh, lambene njebir ngono. Adikku lanang. Saiki ya saya geter ya. Ora geter ning gemeter saiki. Mangga ngaturaken menapa Bu Lasmi? Sing tak bawa klinci ucul, sik gampang mawon rasa rekoso-rekoso. Aku seneng kok malak-malake kae iki. Nggih, mangga. Nggih, caping gunung. Pelok barang. Nggih, mangga. Ora, klinci ucul di Mas. Mangga tipis lho bokong ini. Lasek nggih. Nggih monggo. Klinciku. Apa? Kalau tak lungguh riyen nek ngadeg kesuwen varises kula metu kabeh. Karo sida tuwa wis kaya ngono lho iki. Kok pri sak plek bergeguguran iki aku fisiku serape. Geguguran metune kucing apa piye? Kok le. Demas. Ucul loh ditiru Mbak Apri tutuke Mbak Bulas meniki mengone sithik ning suarane sor kaya nek lah nggih to. Latine iki le mengko siti ning suarane gantas powere luar biasa. Nek cara banyu mas sor. Sor. Carane sok glogok. Sok apa? Glogok. Oh ya wis. Nggih, aku ngoneni bojoku kuwi ya mlayu tenan. Dadi ki mung cekup lenye kelimik santai we ngalur itu nek sing urung dadi lho Mosok nggih aduh modar ora lah kok mek kok arep dicucrup rumangsa gek piye to Pri eh aku ki mikir beda lah nggih benten nggih kok oh nggih nggih sip. Menapa menika Mas? Ibu Ginem RT 2 Dengkeng dipun suwun teng griyane Pak RT. Waduh. Kena masalah apa iki? Iki pengumuman Ibu Ginem RT 2 Dengkeng dipun suwun teng griyane Pak RT. Yang pertama, yang kedua pemberitahuan pada Mas Sukiman segera ke Polsek. Ngapa kula kasus apa-apa kok lu senengane ngegedeti ate. Ora garukan anggesane. Wis mertobat tok ndereke Pak Sin. Saploke nderek Pak Sin wis tak lereni. Wis ngopo jenenge? Tetek wis ora. Rak. Ning banjur mesti hukum karam kuwi karam ra itu. Dadi nek tetek ora. Tetek temen kanginan sewengi ra itu apa-apa.